ngelamar Putri Ngamarto. Lho, Putri Ngamarto sopo? Naminipun Dewi Merkudoro. Sopo? Dewi Merkudoro. Kapok ora kowe. Gelo gagahe semono kok dianggep wong wadon. Merkudoro? Iya. Ana sing arep ngelamar karo kowe, kowe dianggep wong wedok jenenge Dewi Merkudoro. Wah, cakep e. Mboten dawuh, ora sampe melu lho. Mboten. Wis ben, kowe hukumane kakangmu. Hukuman menapa? Lho, iki mau tak jlentreke akeh banget kowe ora mirengke to. Oh inggih, kok ora bungestaken. Ayo ditonton. Monggo kula dherekaken. Wah. To jenun kowe medoke Werkudara jleh nyawang jagat jleh nyawang gelaring rembulan wae Raden Werkudara ayo tak boyong ning negara ngiri kadhasar didhawuh Prabu Patokol Bawursari dasmu. Wah. Lain hawi kromastu pun romo sidem hawi kromastu silat meringkong jagdat karono silam tondo kawisi saning bisono sono sinabung lang blopis tumas restantun lambang budo jinantur tutur katilo tulat-tulat melap dembaratio winur sitong upama pramnes koro karono kiyotim yang jaman burwo binarti tameng lalu pemang ketekap wasanane gebito tanpun renggeng pralambang watumba-tumba marama panggung panggung panggunggung sang merwengkata sebebiar dumadining wayang purwa purwakaning kondoli narik ruruting basa dongeng kuna kemusa rasa yen narasaya karaos Bulan jari rohang rasa wani, ruhing diri, rasa rumongsong rumangsani, lirjal mo ngilokoco. Jarwe wasi nangkep cahing-cahing itu lo pejewis gemelar jeneng pagliran. Yaiku sejati namriksani pagliran dinggit purwo. Suryo condron darum yang kartiko minur boko drating kawoso, sahari ratri yang idri bawono. Purwo tekeng duksino gilir gemanti. Teman dati petangan ing dino, sasi, warsi, windu, kang sarto abad. Tetukulan tangkar tumangkar kusir rambun gaya jawa pating kerembia. Dadu padangi utuk-utu walang atogo, bulun wonom yang beruntio dadu beralan tanpa wijalan. Padang terapakan taris yang gebang rawi, ingin asam merdangani jagad. Munggung jagad mitan duk mungup-mungup, mungging hanggeran ing bukir abang merengangah. Lamun kaeksi ayahan dilato bumi soyo dangu sumunusang diwangarko katun sembelak kanan kiri ngabang ismu jenar kaperbangan sari sang diwang pasunto tanam tuh katun ijo oroyo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pujuin gunung kinemulan gendanu kasir yang prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis damu selain kawula dasi denar sanggup boyo buko garap tegal sawai anglu seluruh tanah pedut desi nambisa sendonan sesindenan ikul garulukune hanggiring rojo kayane
sampeyan ngono pirembagan Samarawangi. Sang Warko saya tangguh saya inggil katus nari jagat pus katon melok dengeng keplat papat lor kidul wetan kulon. Senari jagat kang samrubit yodo rebut ejo rebut kekuwung para dari datan ke madani kekuwung ing projo ing astino ya ingga jauh ya jauh mimpinan benawi yang guru janggolo marmongi pono garis satu setan untuk kali sewu tanjang kepetigo krono negoro ngasno tumati sangking mulu-mulu bebanjaran singa sapan tuh ya benawi tinampi umbak samudra bilang langut kang tanpa pagut pegating paning alkapan tuh uruting cokrowolo wane-wane cakriin wisik samune kreping jurang corong kinepung goa serung kinario susu impek silawit miang sarang burung wonturugi pasir seram tersasono jembar kebekaning pasir gomlaning garis pinggir dalem tuhan ngerembuyung ruyo-ruyo karang kitri ruyo-ruyo roni ngelok omanaton dobimi subur pasitin mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang tadi gunung-gunung banjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampain itu yang mijil saking sendang-sendang mending tertani lini binoro-poro pelain ini nampi waduh binuntung bentungin ayo angin sampe mangpah tegalan ing noro kismo wakil pangula yang tetanin basan tan ono pemisah cengkang kang selo sadro tinanduran tam tuh kang merakabi tanjuk badari sri agelaring pasabinan yayah orp misari kang pinangku pertiwi patok kali nunggu pulau hijau ngang rembuyung kegodongani hambiat woi nganti kaya manglu manglu ngawit ditani polo kebendem polo kesimpar polo gemantung sadyotan kuciwon sinawi tukulan kang maweh kesara sanding diri ingon ngoro coba ya pitewen sang sang rembuko lamun sang aglaring mangunan lamun manci serap suryo samyo mulih marang kandangi dewi-dewi datan ono carane kandang anggukin anjing palang labet tepi saking tindak durjono tuti samyo sayek seko kapti agar luhuri muso bongso tuwe negari ngestino wono gungin bangin gunung hanggung rinek somreh alastari lontumurun terah tumerah sadyo tatyur gerugani lingkungan langkung-langkung mampu to dinaliti jamlo sampur-sampur sing sanggeman sepen saking tindak sangsa sinang saya tebing wada winada anana mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan jati ning jiban ingin menjadi tema wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging biasa kene garing asma lagus mawon kenging ancik marang jaman kencana panjang bunjung pasir pawukir loh jinawi gemah aripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kuwu sitru tado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ngasta pusaran ing adil projing ngastina merang ngrucapno dosa namaning sang loto dosa raning 10 nama semestani jeluk Sanata Prabu Duryudana ya Sanata Prabu Suyudana ya Sang Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Sang Gendari Suta ya Sang Dasratmaja ya Sang Tripamangsah ya Kurawendra ya Sang Kurupati ya Sanata Prabu Gandarya nah itu kuna kagunan datan yang jalan meludatan kulung kuliandap dan kasur yang sesami yang kau gini kau yang jajahan huring ngeprabun sadar makanya terlalu berdiri penunggal kangkawi carito risa josan toko para musti ngil natro tolong gak dampar kambina lipiting kencon opin ade sesuti nawar no lemek babut permadani sinebaran sari-sari kongas gino dobitos jajibas kasturi dalam sanggaring Bobyodo manggung ketanggung Joko Paloro ingin sambil ngambil upacara ini keprabun banyak dalam sawung galing kacau asli panggung
kang samya rukma kinebutan naring manyura kanan kiring. Gongas dan teneng sana untuk pindah pelayangan blabar dimegeng pangoraan tembini kang puning ostero sifat kamanung sani bayasang iwang panuroku wiro diwaning kesugihan angin jawantah binayang bayang sangganing hapsono hapsari saking kasuargan. Bebang genggeng masih banem perwat yobolo miwah poro kawulo yayah oropeng samudra yang didaratan datan gantun sangganing peranung tunggulim perut jeng astino ingin sampun kemarin nyerpepeh nyerpepeh bindo soto matarangan suku janggutu kendodo mabukuh susi lastowo menikuti orang isang nindyo mandri wawasain projo ada dalam yang malau sejenar Arkinopati Haryo Sengguni ya Haryo Suman ya Trigantal Pati Pati Haryo Sengguni menggerakkan ujung paran poro proje ngastino pandita yang sekali moyo ing soko ponco peparap dah nyewang durno ya sangku mboyono dan yang durno menggerakkan sinopati kegedu terang oleh ke proje ngastino nalindro yang ngawonggo sang adipati Basukarno ya Basuseno ya Suryo Putro ya Bismantoko pamungkas yang pasiban katang noto satu yang tertol terhadap surut ayu ewingke ngandir melabar sanggane pun reka sambil gantung pasisiran jejel riel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kata moro sebo ing alun-alun lamlita gendero rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayai mondoi mong selabu bayi megar minu jamur barat yang mongso rendeng tumpahin ngerangapi gojat yang ngareng mongso ketiga parantir yang mangi katingal tidem jinem bermanemat dan yang pasti makan negari ngastino tanong yang kengsangnya bawa kabar semong suara yang pradunggu menyangarangin miwah pangli yang parangga nakari wasri madan yang pasti wakan soprantir yang sang mangi sanoto dan yang parang madar pangantikan Rewesnya kabirang bendih munyo mangungkung katon lebih sanoto rasa medar pangandikan dadi kok mau jeneng mangandika sanoto prabu prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan sretenon ning pase kan Bosono maneka warna pos peteng odyono miang pancra sarwa rukma Renggeng manik noro noro wata
Obro prabanyo kang sumirat, obro prabanyo kang sumirat. Kenyaring tejo laliwaran lerki laci siring tadi imbu kekandam re me inge ka tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar ongas om wang sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning upadara pamahan paman Hari Sengkuni ayo ndadekake gugup pengenerasi paman mahira piji wonten ngajengan manira paman Hari Sengkuni kawula nok nun ger anak prabu wonten sabda pangandika paduka anak prabu Ngastina dhateng ing bapa ing kematian wonten ing Jawi sanget ku wantos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana satemaku mitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan nggir kepareng nyung bapa ing kematian cemadhong dawuh nggir anak prabu Ngastina paman mlosot senar nggih kadiparan anggone si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Mranata tata rakti negari Ngastina paman Hari Sengkuni nyawa-nyawa jimat kula nggir anak prabu Ngastina menawi paduka ndangu bab tata rakting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saiko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi perjurit mboten kendhat anginipun sami gegladena lakri daning abrang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak prabu mbapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok nun paman kula sedenar tanda dosaken bumbung raos sing manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung pakanan ingkang utama tindak no selawasi lan kaprayogan no angganipun lenggah paman bloso jenar kawula nok nun kira anak prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing
kepatihan namung dinan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka anak Prabu Ngestina nggil pamanari sengguni nggih kula tampi akarya bombong raos ing manahipun inggih putra Ngestina paman boten langkung kasekti cakno anggen jengan dika lenggah kawula nun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan nggil anak Prabu Ngestina miwabu putune ing Sukolimo Sarawu Paduka Bapa Penemban kula ngaturaken karaharjan Rawu Paduka Bapa Duna wonten Negari Ngestina Bapa Penemban Duna ing Sukolimo Astaka Swalasena berdoba swalu gimbal semorante semorante awela awela kula nuwun inggih nggih tansah pinanganing kawidadan ning sami kula sawanipun ing Bapa ing Sukolimo manggih widodane sekala sowan kula tebih saking rubeda Nampung kepareng ingkang Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngesopaduka anak Prabu Ngestina nggih. Anak Prabu Duryudana. Bapa Penemban Duna kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngestina. Mboten langkung kasekti cakno anggen jengan dika lenggah. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten Praja Ngastina. Anak Prabu Duryudana. Mrapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sarwa Paduka Kakang Prabu Karna kula ngaturaken karaharjan lan mugi kasekti cakno anggen jengan dika lenggah. Kawula nok-nok-nok nun inggih Yayi. Sampun mboten kirang mregi wiswanipun ngroko ing Awangga. Namung dalan sasampunipun kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing ngroko kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu. Gawa Prabu, kula tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekti cakno anggen jengan dika lenggah. Kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi. Pisawanipun ingkang raka ing Awangga dinten sak mangke menika Yayi. Apa dene Yayi Dimas Surtayu? Para prayoga nunggoni siadi ngadhep marsanipun Kakang Dimas Surtayu. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayi. Kawula Prabu, namung dereng sasampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pambuktinipun ingkang rayi kunjuk sandha padha paduka. Kanjeng Gawa Prabu Jimat Semban kula Dimas ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo Jimat paripih ndayana ning kasantosan paring maestu paduka ambawakono kabagyaning gesang kula Kakang Prabu lan mratakno kang podhang gandung sibo jenenge ingsun diambabarake wigatining pasewakan Yayi Surtayu Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kakang Prabu Semban kula. Paman kula sedener wonten dawuh nggih Bawa Duna. Wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun anggem palaken sangganing para sepuh madaring datul ya negaring Ngestina. Mila saderengipun ingkang putra mbabaraken menapa ta wigatosipun dene kula nglembahaken sangganing para sepuh mugi keparenga inggalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra pun Duryudana dene kula wantun hambayangi dhateng rawuh jengan dika sami wonten ing madyaning pawiwahan negari Ngestina dinten sak mangke paman Hari Sengguni Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula anak Prabu Duryudana inggih namung paduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan mila dinten sak mangke nadyan ingkang bapa katimbalan sowan kula mboten badhe suwala malah sampun ngantos ta katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri tartemtu ingkang bapa ing kepatihan tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu malah gandeng dinten sak mangke sampun kepareng ingkang bapa sowan wonten rasa paduka wonten wigatos menapa nggir dene paduka ngawontenaken pasiwakan ingkang benih kalanadat ingkang sampun mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang bapa ing kepatihan ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngestina semanten nggih ingkang bapa ing Sukalima nggir
kadhi kula gelak lampah kula. Daya-daya prapteng negari Ngastina ing pengajap mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula nampi sabda tawa paduka anak Prabu Ngastina. Ing mekaten tu pening kababarna. Menapa ta wigatosipun dene paduka ngampuntenaken pasya mangan ing badan aratet ingkang sampun. Menawi keparang kawedhare ing kathah tumuntun kababarna kula nedya midhangetaken ingkang tetela anak Prabu Duryudana. Yayi. Semanten ugi ingkang raka ing amangga tumuntun sak mangke nyadong dawuh timbalan paduka Yayi Prabu. Wonten wigatos menapa dene paduka ngempalaken sangganing para sepuh. Upama sak mangke sampun ngapireng wedharing pangandika paduka Yayi Prabu. Ingkang raka tumuntun katimbalan sowan badhe nampi kewajiban kula mboten badhe selak. Monggo Yayi. Tumunten ngababarna. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela supados tarwaca anggen kula nampi sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Long-long rambyang ingkang driya Ewang Candra kata wangan somo ing dias katu rita limut kabyataning roji ram remendri ya ma nawo kaku wong ing kaku wong ing wang wiseso Om Paman Bloro Jenar wonten timbalan ngger anak Prabu Bodono wonten timbalan ngger Kakang Prabu Karna ing Awangga wonten timbalan Nyai Wonten ing madaning pasewakan dinten samangke. Kula mboten badhe ngrembak babakan kaprajan. Kula mboten badhe ngrembak babakan kanalindran. Miwah. Kula mboten badhe ngrembak perkawis kula warga. Namung semanten no mugi dados ning kawuningan. Wiwit rumiyin ingga sepriki kula menika tasah tasih ngraosaken pangraos ingkang mboten jenak. Kula ngraosaken manah ingkang boten ayem, tuwin boten tentrem. Dipun sababaken boten saris kejawi namung. Anggenipun kadang-kadang kula para Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang. Bloko Suta kemawon. Wonten ing pirembagan matening Datuloyo, wongsal wangsul sampun marambah makaping-kaping. Boten badhe benten menapa ing rirembag madaning pasewakan. Pengajaping manah kula sak mangke para sepuh sampun manggihaken karti sampeka sampun manggihaken cara supados sak mangke Pandhawa inggali cupet umure sampun ngantos pinardawa kamulyanipun Pandhawa aja nganti lono uripane ing alam padhang nadyan sami nyebataken menawi para Pandhawa menika sederek tunggal Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabdawarga
nanging tumrap kula pemanggih ngaten menika kula wau klentu. Krana miturut pemanggihipun Duryudana Pandhawa menika tumrap kula satru mungging cangklaan. Menawi kula sambung kalian para Pandhawa, menawi kula menika nyambung pasdherekan kalian para Pandhawa, sami kawon kemawon kula menika ngurip-urip tumringas, ngurip-urip tunggak kemadoh. Menawi ageng tan murungko namung badhe gateli dhateng awak kula piyambak. Mila kedah kula singkiraken. Mila ingkang saking menika paman. Sepisan malih madyaning pinembagan Datulaya menika mboten badhe mengguk kaliyan kawontenanipun para Pandhawa. Kula sampun ketelasan penemu. Kula sampun ketelasan pemanggih. Kedah kados pun jangkin kula damel srana supados Pandhawa pejah dinten samangke. Krana menawi Pandhawa sampun pejah, menika teges manah kula badhe ayem, manah kula badhe tentrem. Krana mboten wonten ingkang badhe ngogak-ogak dhateng kanalindranipun Duryudana, mboten wonten ingkang wantun badhe ambebeda dhateng adreke kanalindran kula. Satemah badhe pinardawa kamulyan kula ngantos sak turun-turun kula lenggah dampar ke Prabu Negari Ngastina ngenyam kamuk. Kekemul Brana Picis nyunggi derajat pangkat nanging menawi Pandhawa tasih gesang tan wurunga mangke Pandhawa ngucik dhateng ke Prabu Ngastina ing mekaten mboten wurunga negari Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Paman, paman mloso jener. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Menapa ing dipun penggalih dening anak Prabu menika saknyata leres. Kula piyambak ugi mekaten, manah kula tansah ngraosaken kuwatir durga ngongso-ngso miwah raos sumelang ingkang ageng. Krana nadyan paduka menika tansah sampun lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Nanging tumrap ingkang bapa ing kepatihan menawi Pandhawa menika tasih gesang, anggen paduka lenggah dampar menika mboten badhe anggadhahi raos ayem menika leres. Mila dinten samangke kula suwun. Pemanggihipun paman Plasa Jenar kados pundi srana ing kedah kula tindakaken supaya Pandhawa enggal pejah dinten samangke. Kula nuwun sewu lungguh. Kula menika malah gumun. Gumunipun kalian sinten? Inggih kalian kadang paduka para Pandhawa menika. Ing atasipun menika namung tiyang gangsal gelintir. Tiyang gangsal menika kala wau anehipun menawi dipun jangka pejahipun mboten nate kasembadan. Sampun malih kok dijangka pejahipun. Nadyan dikerenah cintrakanipun Pandhawa menika mboten nate kasembadan. Elok temen. Sampun marambah makaping-kaping ingkang mestinipun menawi dipun aler kanthi cara kamanungsan Pandhawa ingkang linolopaken dening ingkang bapa ing kepatihan wong salwangsul tartemtu pejah. Nanging ingga sepriki tasih seger kewarasan. Malah sak mangke ingkang bapa ing kepatihan tumulin utuh dhateng Jawata, tumulin utuh dhateng Dewa. Cetha sanget menawi Dewa ingkang nitahaken dhateng titahing kemapan wonten ing jagat menika kadarbe pemanggih utawi darbe pambegan Bancindi Bancilatan. Liripun kados pundi? Menawi Pandhawa dipun Bancindi, menawi Kurawa dipun Bancilatan. Menika teges Dewa ingkang boten adil. Sabab menapa to? Wong salwangsul dipun jangka pejahipun nanging Pandhawa dereng saged kelampahan dipun jangka
cintrakanipun agengipun pecah. Saking lumahing bumi ku reping langit. Lajeng paman gadah pemanggih menapa babagan menika? Nuwun sewu nggih. Kula sampun ketelasan pemanggih iwa semanten. Menawi paduka anak Prabu Duryudana menika badhe ngersakaken pemanggih, dos pundi caranipun mejahi para Pandhawa? Nembe menika kula manggihaken pemanggih ing mestinipun sak mangke dados margi ingkang saitu meraping paduka anak Prabu. Menawi badhe panjenengan aturaken. Nuwun sewu nggih. Kula kok ketayalan pados penemu supaya Pandhawa tekaning mati gawe srana cintrakaning Pandhawa. Panjenengan ugi ngrekaos pados srana pejahipun para Pandhawa. Mongko wonten mriki menika janjanipun wonten piyayi ingkang menawi kadhapuk mejahi para Pandhawa menika, kula nuwun sewu ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Sinten to piyayi menika? Mboten sanes kejawi namung Kakang Durna. Kok mau iki ngopo? Terus ke dhisik. Nggih. Inggih Kakang Pramban Durna. Menapa ta sababipun kula saged matur mekaten? Cobita kula dipun monggo dipun penggalih kanthi nalar ingkang ganep. Kakang Pramban Durna menika gurunipun Pandhawa. Menapa inggih panjenenganipun menika mboten ngertos keringkianipun Pandhawa? Wong nyatanipun gulang-gulung kalian Pandhawa menika mboten namung setunggal kali dinten nanging mataun-taun. Anggenipun mulang muruk dhateng pun para Pandhawa. Mila kula pitados. Estunipun Kakang Durna menika ngertos dhateng keringkianipun para Pandhawa namung semantena gandheng piyambakipun tresna kalian para Pandhawa adri menawi ngaturaken dhateng paduka anak Prabu Duryudana nggir anak Prabu Ngestina. Jagat Dewa Bathara. Bu Durna. Wonten dawuh. Menawi dipun ngendikaken paman Hari Sengkuni menika menawi kula limbang-limbang menawi kula petang jebul pinanggihipun leres panjenengan menika dados guruning para Pandhawa. Pandhawa saged kados mekaten kawontenanipun awit saking peparing paduka ngelmu-ngelmu paduka. Kula kinten anggen paduka srawung kalian para Pandhawa menika ugi leres ngendikanipun paman Sengkuni sampun mataun-taun. Kula kinten Bapa Durna mangertos dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lha ingkang sak menika Bapa Pramban kula suwun kanthi sanget wonten saka liraning penggalih Bapa Pramban Durna paring dawuh. Wonten pundi keringkianipun para Pandhawa? Menawi sak mangke sampun pinanggih badhe kula pejahi Pandhawa kedah sirna saking lumahing bumi kreping langit Bapa Pramban. Ah, gandhak mlegudu swalu gimbal sumaranti hawala. Lha nuwun nggih, Ger. Kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe melajar saking kasunyatan. Iye. Namung menawi paduka anak Prabu menika ndangu babakan keringkianipun para Pandhawa, Pandhawa menika ringkipun wonten pundi? Kula nuwun sewu, Ger. Menawi kan Bapak dipun parangaken bloko, Pandhawa menika mboten gadahi keringkian. Lha nuwun kados pundi paduka paring dawuh mekaten? Lho nggih. Sebab kula teliti mataun-taun. Nalika Pandhawa menika dados siswanipun Begawan Durna, Pandhawa menika mboten gadahi keringkian. Awit kula nuwun sewu lho, Ger. Pambeganipun Pandhawa gangsal menika benten-benten. Mengko pambeganipun Pandhawa gangsal menika saged kinarya kaca Benggala tiyang gesang wonten ing alam Padang. Setunggal. Puntadewa menika pambeganipun sabar, ikhlas lair lan batosipun. Piyambakipun menika mboten tak nate gadahi raos sengit dhateng sesaminipun agesang. Menika mujudaken setunggiling kekiatan mergi tiyang sabar menika dados kekasih ing Gusti. Mila mboten ama mokal. Menawi Puntadewa menika dipunmenangaken ngagem asma Puntadewa. Punta menika luhur, dewa menika sampun ngarani. Keluhuraning Puntadewa menika persasat sak nginggiling para Jawata. Menapa wonten titah ingkang keluhuranipun sak nginggiling para dewa? Mboten wonten kejawi namung anak kula pun Darma Kusuma. Inggih. Salajengipun Werkudara. Werkudara menika dados panenggak Pandhawa. Satriya ing Jodipati menika lambaing kekiyatan, kasantosan. Kejawi saking menika Werkudara menika lambanging kekempalan utawi karukunan. Mergi kasantosan bab menapa kemawon menika menawi boten rukun boten badhe santosa. Kados dene wujudipun sapu ingkang dipun mawi tutus dipun taleni. Sampu ingkang dipuntaleni menika kala wau menawi dipuntekuk mboten saged tugel nanging menawi dipuntekuk setunggal-setunggal
menika ugi badhe gampang dipun patahaken, nggih. Saentuke basane. Wis ngantuk mikir ayo wis. Wis saged cekeli pokoke. Nggih. Mboten saged dipun tugel ngaten nggih mawon. Nggih. Mila kerukunan menika mujudaken satunggaling kasantosan. Mila lajeng dipun lambangaken Werkudara menika gagah pideksa godhek wa simbar jaja. Lajeng Janaka. Janaka menika tresna asih. Mekaten. Tiang gesang wonten ing alam Padang menika kedah kebak tresna asih dhateng sesaminipun jernya sami-sami titihing Gusti. Menika Janaka. Lajeng ingkang pungkasan inggih menika kembar. Kembar menika mujudaken satunggaling keadilan. Sak traju, sak bobot mboten wonten ingkang awrat sungga setunggalipun nanging sedaya sami antarisipun nekula lan sadewa. Lah gangsal perkawis menika dadosaken kekiyatan tumraping para Pandhawa. Mila dipun padosi wonten pun dikeringkianipun mboten badhe pinanggih, mboten badhe pinanggih. Terus kula tak takon karo Kakang Duna, mang takon Dik Patih, nek Pandhawa kaya ngoten niku mujudake lambange dewi-dewi pripun carane iso tekaning pati? Lho saged. Saged mawon carane dinteni nek tuwa sok mati dhewe. Niku jenenge mboten penemu. Kula rampun matur to, Pate. Nek Pandhawa menika mboten gadahi keringkian menapa-menapa. Nek ngoten Pandhawa ora iso tekaning pati. Saged mawon. Sing jeneng tiyang ingkang kumelep ingkang rumangkang ing kedurungan kulit daging menika pejagesangipun wonten pangwaosipun Gusti Kang Maha Suci. Sampeyan kok dadi pendhita wengi iki kok kaya apik men. Lho, ya gumantung duwite ngonten niku Dik Pan. Nggih. Nggih. Lajeng kula nyuwun sewu, sampeyan kudune prisa. Keringkianipun para Pandhawa menika wonten pundi? Kejaba Pandhawa menika sentosa. Kedhawuh Pandhawa menika digdaya. Pandhawa menika ugi dipun amping-ampingi. Inggih menika. Pamomong kalih cacahipun. Pamomong kalih cacahipun menika setunggal Natandrawati kamping kalih Semar Badranaya. Natandrawati menika nadan wujud Nalendra nanging menika titih sing Sang Hyang Bathara Wisnu, titih sing dewa kang ngandung kabagyan. Nggih. Nika dewa nika. Nggih. Semar ugi ngaten nadan derajat ing ngaceplek paribasan pun wong loro saudan telu saurupan. Semar niku ya Jawata. Titis Pandhawa niku dimong piyai loro wae digdaya digdaya. Inggih menika Kresna menapa kalih Semar. Lah, saking manginipun ingkang bapa ing kepatihan menawi badhe mencahi para Pandhawa menika kula nun sewu ingkang ayomi dhateng para Pandhawa menika dadipun percaya langkung piye? Oh, ngaten nggih. Upama ora iso mateni Natandrawati, ya kudu iso mateni Semar. Nun sewu, loro niku angel kabeh dipateni. Pun saniki apike rasa dipateni durip kemawon. Men Padang. Mboten to ampun kaya ngoten to niki rembugan sing tenanan. Dik Patih, kula niku rembugan yo nganggo mikir supaya iso nyaosi
Srana dening anak Prabu Duryudana kene bakal dadi patining para Pandhawa. Nggih. Mang teruske. Ah, carane kudu golek ing ringkianing Natandrawati karo Semar Badrana ya. Nek Natandrawati niku pancen angel dipateni, lah saniki sing dijangka patine Semar. Semar niku ya angel mati. Ditekorke akine engko nak mati. Kakang Durna, pripun? Niki kula omongan tenanan lho, mbangane kula mengke muring. Semar carane mati pripun? Nek dijangka secara langsung Semar meniko angel dipateni. Upama sing kula karepke meniku Semar meniko disuda nganggo keris, ditamani nganggo pusaka. Niku mboten ajeng saged kelakon kelampahan pejah. Neng Semar niku ya kudu digoleki carane matine piye? Oh, upamane digawe lara atine, digawe nelongso, digawe sedih atine. Nggih. Carane carane ya Semar niku digoleki piye supaya Semar niku ringkih atine. Kringkiane atine Semar niku nek nuwun sewu kelangan anak-anak niku iso ringkih atine Semar. Oh, ngoten. Nggih. Nek ngoten Gareng Petruk Bagong kudu dipateni. Mateni wong telu niku ya angel. Kok rumangsa kula kok angel kabeh to? Pancen iki angel kabeh niki. Nek kira-kira kangelan rasa digarap. Ben bijine elek ya ben. Mboten nek sampeyan niku omongane mateni Gareng Petruk Bagong niku ya ora gampang. Ora gampang wong urip nang alam donya. Nggih. Carane pripun? Aja mbok telu. Aja mbok telu. Aja telu langsung. Ning kudu mbok siji. Nah, mbok siji upama Gareng sik dipateni, Gareng dipateni mengke Petruk nelongso. Weru kakange mati mergo ora duwe kanca gegojekan. Petruk nelongso. Kembange wong nelongso niku lara, kembange lara niku mati. Petruk mati ngenes kakange mati. Bagong tingak-tinguk ora duwe kanca. Kakange mati, loro mati kabeh. Tumuli Bagong nelongso, nelongso lara, Bagong mati. Nek anake telu Semar Gareng Petruk Bagong niku tekaning mati, Semar terus nelongso. Ora gelem sowan ten Negara Ngamarta, ora gelem dadi abdining para Pandhawa. Begegek nang omah. Nungas nangis. Ora mangan, ora ngombe. Awake saya kuru, kencokan penyakit diabetes. Bar niku terus nyerang teng ginjel. Semar lara ginjel, bareng nanggil terus jantung Semar mati, tekaning mati. Terus mengapa ngari materi para Pandhawa? Wah, jane. Wit gedhang awoh pakel. Teng pundi niku napa wonten napa? Mboten kula niku ngelokke sampeyan. Ngelokke kula pripun? Wit gedhang awoh pakel. Tegese omong gampang nglakoni angel. Kula sing ngomong sampean ming sing lakoni. Mergo kula sing duwe ego vertikal. Kula sing gitu vertikal panjenengan sing ngetapi para sata Kurawa supaya nglakoni materi Semar Gareng Petruk Bagong. Oh! Sadurunge Gareng Petruk Bagong do mati Kurawa wis bubar entek-entek. Mergo diajar karo Panakawan telu. Nah, jan rumangsa kula kaya ming mateni Pandhawa iki kok angel ra jamak-jamak. Nuwun sewu lho, Di. Kula niku nganti jeleh. Kula niku nganti wegah. Wegah perkara pendak-pendak pisanan Agung Negara Ngastina mesti ngrembug mateni Pandhawa. Pendak-pendak pisanan Agung Negara Ngastina mesti ngrembug mateni anak-anak Pandhawa. Mesti mateni para-para kawan. Nuwun sewu to. Kaya ora ana rembug liyane to. Mbok golek ngrembug apa to? Kaprajan Kanalendran ngrembug negara niku ya wigati. Sinuwun Prabu Ngastina menika lenggah dampar ngrawakaken para sepuh tumuli ngrembug Paman Arya. Desa ingkang sisih ler kidul menika kirang reja lan kirang tentrem. Monggo merginipun dipun cor. Ngoten menika dados pundi? Cor mubeng RW lho nggih ta. Kula-kula niku nembok apik kesejahteraane para kawula kok ora nembok kok ming mateni para Pandhawa, mateni para Pandhawa, mateni para Pandhawa. Kula niku nganti bingung neng nyau-nyau sigo pratikal niku ngantos bingung. Oh lho. Wonten dawuh. Panjenengan mriksa nek Pandhawa isih urip kula mboten ajeng tentrem. Ngertos, Nger, ngertos. Namung kula nuwun sewu kok inggih tasih dipun rembak sepriki lho. Lan nuwun sewu menapa mboten wonten rembak sanesipun? Mboten wonten. Kula badhe ngrembak sanesipun nek Pandhawa wis ngatang-atang dadi batang. Dadi sampeyan wonten ing negari Ngastina menika kula suwun ego pertikelipun.
supaya gawe srana piye carane mateni para Pandhawa. Sampeyan ora usah ngelikke ratu, sampeyan ora usah ngelingke marang Duryudana. Sing dadi ratu teng Ngastina menika kula. Kula wenang nepak mbun-bunane wong sak praja. Kula wenang jenenge bor uripe sampeyan. Nek sampeyan ora mathuk karo penemu kula, ora gathuk karo rembugan kula. Sampeyan ora teko teng Datulaya mboten napa-napa. Ning kula suwun babar pisan sampeyan ora usah sowan teng negara Ngastina sajeke urip sampeyan. Apa ora? Senengane kok sok alim. Sok apik. Mbok ya wis manut wae karo rembugane anak Prabu Ngastina. Panjenengan menika iki didhawuhi supaya golek cara kok malah mejang. Kok malah mulang pidato. Mbok ya wis ngger anak Prabu serat. Pun ngaten wis dadi lega penggali anak Prabu kok dadak werna-werna demen didukani. Nek sampeyan ora entuk sowan teng negara Ngastina, sampeyan ajeng sowan teng pundi? Sampeyan ajeng suwita teng pundi? Sampeyan ajeng ngawula teng pundi? Kula tak takon, wong sampeyan niku asale saka manca negara, sampeyan niku wong sabrang, tekan iki wis diakoni dadi wong Ngastina, wis entuk KTP Ngastina kok werna-werna lambene. Kula niku ora seneng nek sampean kaya ngoten niku. Inggih, nggih. Mboten kula aturi paring dawuh. Upami kula kedah mejahi dhateng pengayomanipun para Pandhawa langkung rumiyin. Sinten ingkang kedah dipun sirnaken langkung rumiyin? Menawi saking pamanggih kula ingkang kedah dipun sirnaken inggih menika pun Semar. Caranipun mejahi Semar. Semar kedah dipun damel nelongso manahipun srana Semar. Kecangan dateng pun anak-anak ipun niki menika nolok gareng Petruk menapa dene Bagong nggih anak Prabu Ngastina sinung mati sinung wati jagat kinari Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana pale lumut ambra kanggeng oi to den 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 dengan oh amanario wonten dawuh nggir dadosaken kerjot raos sing manah menika mboten panglim sawanipun para kudura kasinggan mekaten nggih anak Prabu mbok menawi wonten wigatos ingkang raying jodhi mati sowan wonten negari Ngastina tumunten ngatimbalana menapa wigatosipun nggih monggo panguwasa sawetahipun wonten ing paduka anak Prabu Ngastina pamanengga prayogi krana ngestaken dawuh adiku di adiku bocah bagus
Werkudara padha arjo saprabtamu yayi ana negara Ngastina. Wah. Duryudana kakangku ya. Slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katuro. Kadhangipun kakang Werkudara tak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Dak gegem dadiake jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun Sengkuni bapakku ya slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katuro. Kula tampi Raden ndadosaken bumbung raos sing manah. Oh anakku ngger Werkudara padha slamet satekamu Werkudara. Durna bapakku. Slamet tekaku haluan swijopo. Aku ngaturake basaku katuro. Tak tombo Werkudara. Bapak Tampanana Yali ndak gegem dadiake jimat. Yayi Padolarjo Karno kakangku ya. Slamet ning sambikala. Bektiku katur. Tak tampa Dimas. Yayi kadangipun kakang Yayi Werkudara. Werkudara wonten maran. Apa wigatine dene sira Yayi sowan ana ing negara Ngastina. Mula diake matur marang pun kakang Yayi. Duryudana kakangku. Sewu-sewu keluputanku aku njaluk pangapura. Dene praplaku ana ing negara Ngastina gawe kogel kagelan penggalihmu. Iki nedhenganake pasewakan agung. Ning gandheng adreng nggonku kaselak kepingin nuruti marang karep. Mula aku tumuli munggah ning Datulaya. Ing wigati ana bab ingkang bakal ndak aturake sarta tak suwunake prisa kelawan wong atuaku. Wong atuamu sapa Dimas? Bapa Durna, ya Durna bapakku. Siadi Darbi. Lelakon apa dene butuh kelawan bapa menemban Durna? Duryudana. Wis watara ana sak candra. Nganti tekani tung glungguhan ing dina samengko iki. Mbarep kakangku mersasat kaya dene wong kuncatan rasa jatine urip mergo ditinggal lunga karo Drupadi Mbak Yuku. Drupadi lunga saka negara Ngamarta mongko ora ana baban kang menga ana ingkang sumindhi banon kang tinumpuk bosake nggonku nyebar para wadyabala telik sandi supaya nggoleki menyang endi dununge Drupadi Mbak Yuku marandene gagar wigar. Tumuli nalika semana aku rembugan karo Jlamprong. Kudu menyang endi meneh aku njaluk tulung. Wah, jebul Jlamprong duwe iku pertikel. Yen to aku karo dheweke tau tate suwita Brahmana ingkang wis kondang monyor-monyor. Ora liku coba mung Durna bapakku. Mula dina samengko kelilan ana. Aku njaluk wektu sawetara. Aku tak rembugan karo Durna bapakku. Aku arep takon menyang endi dununge Drupadi Mbak Yuku nggone lunga saka negara Ngamarta. Duryudana jagat dewa Bathara. Bathara. Wonten dawuh, Nger. Jebul pinanggihipun Werkudara menika betah kaliyan panjenengan. Oh. Badhe wonten pigatos kaliyan kula. Ih, kasinggihan mekaten. Ngono apa Werkudara? Wah, Durna bapakku ya. Ya, ya. Kowe arep takon apa? Kowe arep perlu apa? Mara gawe takono. Ora becik yen to aku rembugan karo Durna ngungkurake jer sampeyan wong tuaku. Mara padha adu arep kene aku tak matur marang Durna bapakku. Durna ina panalingan ulun majaring ratri.
Lineng gak janggani ro kapisanan aneng perang Bratayuda ing Kentos walu gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana Werkudara. Nggih. Kowe arep takon napa, Nger? Apa Durna bapakku ora mireng apa sing tak aturake marang Duryudana kakangku? Aku ngerti, aku krungu ning api-api iki ra dibaleni to. Mula coba aku arep takon napa? Apa ora lakone negara Ngamarta? Drupadi Mbak Yuku lunga saka negara Ngamarta. Lho. Dewi Wara Drupadi garwane anak Prabu Darmakusuma lunga saka negara Ngamarta. Yo pancen bener ngono. Lho lah nendi to Werkudara? Apa blanja apa kepiye? Ora, nanging lungane wis ana sak candra tegese sesasi. Ora ana baban kang mengondo ingkang sewende. Malah wis bola-bali aku ngrawuhake para brahmana, sewa sugata, para pandhita. Tak jaluk itu lho golek menyang didununging para Drupadi parandene gagar wigar tenantuk karya. Mula aku takon karo Durna bapakku. Yen pancen Durna bapakku mriksa Mbak Yuku nanti tak golek ane tak aturane kundur marang negara Ngamarta. Oh lole lole kondom bleguduk selalu gembol semua ranti semua lole gomono gomulung ono ali loco ali loco loco ali Werkudara. Iya kowe tak kandani ya sadurunge aku suwane negara Ngastina iki mau janjane mau bengi iki aku wis ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi yang aku iki ketekan muridku sing tak tresnani ya kuwi si Werkudara. Lan isine ya ora beda kaya sing tak kandhakake iki. Plek nang nggon impen ora geseh. Kowe ya ngono kuwi lek teko, kandhamu ya kaya ngono kuwi, ukaramu ya ora ana sing tak longi, ora ana sing tak luwi. Yo. Lan nalika semana aku ya menehi jawaban utawa wangsulan ingkang bisa gawe padhang atimu. Wangsulamu piye? Aku entuk sasmitaning gaib. Sasmitaning Gusti yang Maha Nasa, sasmitaning Jawata. Lan sak temene sadurunge kowe ngandhakake yen Tawara Drupadi pilih tindak saka negara Ngamarta, aku wis ngerti. Aku wis ngerti. Aku ki nek ngerti ra tau omong-omong. Ming meneng. Yo. Ning tak ndemone ing pikir, tak cocok karo kasunyatan. Lah kok jebul bener. Kowe sowan mrene iki ingkang wigati takon menyang ndi tindake Dewi Wara Drupadi. Cocok Werkudara, cocok. Aku ngerti. Kowe ngerti. Ngerti. Wah, yen pancen ngerti. Pancen bener-bener kowe Durna guruku, Durna bapakku. Sing wajib tak sunggi-sunggi. Sing wajib tak ajeni, tak aosi. Wis cukup rasane alam bono kaya ngono kuwi. Wis rasane dadak to alam kaya ngono kuwi aku wis do ngerti nek Durna iki kundang penita manyar-manyar. Sak ciptane dadi, sak sedyane ana. Iki ming. Yo. Ora ana liyane ning jagat. Yo. Mula sak banjur aku tak takon karo kowe piye mung nggonku bakal ngupaya ngene. Apa-apa aku yang nonton tembungan Jer Basuki mawa biaya. Apa kakak? Jer Basuki mawa biaya. Mawa biaya tok ora nganggo biaya. Supaya cetha utawa Jer Basuki mawa biaya ngoten lho. Cethane ngoten niku. Jer Basuki mawa biaya. Yo. Mula apa-apa sing arep digayo iki kudu nganggo pitukan. Wis mesti kuwi. Ora bakal iso disirahi. Yo. Apa-apa sing bakal dilaksanani atur digayo iki kudu nganggo pitukon, wis mesti. Pitukone apa? Ah, kowe nek tak kandhani mengko aja kaget. Ora. Dawing Jawata ingkang tak tampa nalika semana Jawata rawuh ning Sanggar Pasemeden Suci. Ana ing pertapan Sukalima, kleper-kleper. Jawata mabur ning dhuwurku. Tumune paring dawuh karo aku Begawan Durna. Kowe engko arep ana wong takon ya kuwi putumu anu anakmu si Werkudara arep takon menyang di lenggahing para Drupadi lah kowe tak kandhani Durna. Drupadi iki papane saiki ana ing kene, kahanane kaya ngene, statuse kaya ngene. Yo. Ning kudu nganggo syarat Begawan Durna. Syarate para Drupadi gelem bali marang Praja Ngamarta, ning kowe kudu nganakake
ngambil. Ora tanya kowe. Dik mate, pripun? Korban iku lho tumbal kok kambil. Tumbal. Tumbal. Wah, iya. Tumbale opo? Opo sapi, opo kebu, opo wedhus, opo wujuding pitik sing wernane mulus? Dudu, dudu. Ora ana pitik sing wernane mulus. Pitik kabeh wulunen kabeh. Sing mulus ki mung sikile menungsa Werkudara. Nek sikile pitik ki ana wulune kabeh. Yo. Kebo ya ora nganggo, sapi ya ora nganggo. Yo. Nek sing kudu tak dadekke tumbal kuwi wujude menungsa. Utawa manusia. Yo. Sapa sing kudu tak dadekke tumbal? Paringa pangandikan. Monggo aku saku dadekke tumbal menungso mau. Sebab yen ganti Drupadi ora kundur ning negara Ngamarta. Wah, mbarep kakangku mesti bakal nandang loro. Bener wong sing jeneng kelangan karo gegantilaning ati. Kelangan karo jejantunging ati, kelangan karo memaniing ati. Mula ora jenengmu kaliyan to bakal tatu atine. Kang mangkono bakal nandang loro. Monggo kembange loro iki bakal tekaning pati. Yo. Ah, kowe tak kandhani. Menungso sing kudu dadi tumbal. Ya kuwi supaya dadi srana kunduring para Drupadi. Ora kok piyayi kok Werkudara, ming gampang. Dudu piyayi, dudu. Satriya, dudu. Brahmana, dudu. Wah, apa sewijining Nayaka, dudu. Apa punggawa, dudu. Wah, dudu. Durung. Piye, kowe arep ngomong apa? Apa kawula cilik? Cocok. Kuwi sing tak arepake. Kawula cilik. Wah, kawula cilik ora salah. Aku malah ora mentolo. Riyen wujude korban mau nalindro, nalindro sing watak angkur tak betetane. Kose Werkudara aja kesusu ya. Kawula cilik kuwi ora kok kawula cilik lumrah, ning uga abdine ratu. Wah, abdine ratu. Heeh. Wis siap siaga nampani dawuhku. Wah, iya. Ora kaget. Ora. Mentolo lahir batin. Ora mentolo sebab apa? Yen manyanes mentolo lahir batin, gandeng kowe kesatria Werkudara sumpah dhisik sadurung aku ngandhakake. Wah, kowe sik sing ngandhakake ora, kowe sumpah sik. Nek kowe ora gelem sumpah, kowe ora gelem ngandhakake. Yo, aku sumpah. Disekseni dening bumi langit lan kabeh isine ning jagat. Sukseni dening bumi langit lan kabeh isine ning jagat. Tenan. Yo, tenan. Ora bakal minggu. Ora bakal minggu. Mana gagah lungono. Sing kudu dadi korban dadi srana kunduring Dewara Drupadi ora lek kejaba amung. Ya kuwi ana kawanmu dhewe, ana kawan Madukara. Antraning siji antraning telu, Gareng, Petruk apa Bagong Werkudara. Iya, kaget tak kowe? Ketok pasuryanmu, ketok rupamu barang aku muni siji antaraning telu, nolak Gareng Petruk apa Bagong. Wah, ingkang pasuryanmu ingkang sekawit bingar padang kalau kedati ciput. Pucat. Pucat. Hmm? Ketok nek kowe kaget. Ayo, mingkari saiki tak tantik. Wes kebacut sumpah. Satria iki nek nganti nglincat ya ganti sumpahe. Wah, bakal tetel kasatrianmu. Disorai dening jagat, dipoyoki dening donya. Ing atase Werkudara satria kondang, ing atase Werkudara ki satria pengpengan. Werkudara ki sapa sing ora ngerti marang Werkudara? Thank you.
kabeh padha keberbeken marang ngumandangi Raden Werkudara. Lah kok dadi kowe ora mangkat? Mang perkara dadi gawe tumbal ya kuwi wujuding menawan siji antaraning telu. Hm? Apa kowe mesakake? Apa kowe perkara wis tau-taute dilabuhi dening para-para kawan? Wong ki nek gagas karo labuhane wong ora rampung le nyaur Werkudara. Wong ki nek gagas karo kabeciane wong ora rampung le mu nyaur. Nada tekan entek ing umurmu ora bakal iso paripurna. Mergo wong urip ora bakal iso urip ijen. Neng kudu urip ngetasa sumanding marang sanak kadang mitra kawruh tangga teparulan sapiturute. Yo. Wis sumpah lho Werkudara. Neng nganti orang netepi sumpahmu, tetel kasatrianmu. Ora guna nggonmu madeg satriya seprono semene. Entek-entekane mung ora sida mateni karo ponokawan siji antaraning telu. Mergo kongmu iman. Iya. Apa kowe mentala yen to anak Prabu Darma Kusuma ya kakangmu dhewe? Banjur bingleng, ngengleng, kenganglangan. Ora weruh kiblat mergo koncatan karo garwane Dewara Drupadi. Apa kowe luwih iman Bagong mangane kadangmu tuwa? Niyen kowe luwih iman kadangmu tuwa? Bagong petanono. Patenono, patenono. Kok kon metani ora patenono sik tadi pate. Bagong patenono. Bagong candak suda kuku pancanaka dlep. Bagong mati. Dewara Drupadi kundure negara Ngamarta. Ning nek kowe ora mentala, ayo semangga. Aku wis meneh dalan lho Werkudara. Aku wis meneh dalan. Tau tak takon. Takon apa? Kuwi tenan apa gara? Gara. Anu tenan. Iki ento sasmitaning dewa. Wah, iya. Ora percaya karo aku Werkudara. Ora percaya karo Bagan Durna. Kowe tidho-tidho karo Bagan Durna. Nek kowe ora percaya karo Bagan Durna, terus apa gunane aku menehi ilmu kowe sing nyatane kabeh iso tok? Gaya lan kuwi kabeh ana nyatane. Wah, iya. Ayo tindakno. Wah. Aku ra mentala. Lah, ra tenan. Lah perkara ora mentala ta? Bagong iki terus apike nggon apa coba aku tak takon. Ming gawe kisruh. Bocah glelenge ora jamak-jamak. Mateni, mateni. Wah, ora sah. Wedi ora ana Bagong kok njur sepi aja wedi. Mengko aku sing Bagong. Medhi saya atos suarane. Wah, piye Werkudara ora wae-wae. Wis gek menyang kono gek cekat-cekat. Bagong tau tadi momong aku. Sing momong kowe ora ming Bagong. Nek dipikir sing ngomong kowe iki pirang-pirang. Ora sah to gagas to. Aku somong to. Nek niteni karo kabecikane wong, wah ora bakal entek nggone males kabecikan mau. Tur dasare Bagong karo dulure kabeh iki netepi nang kewajiban menawa dadi batur, dadi ponokawan. Kewajibane batur, kewajibane ponokawan kuwi momong karo bendara, wis kewajiban. Dadi ora mujudake suwijining kebecikan ning mujudake suwijining kewajiban. Wah. Iye kok malah babe-babe iki. Kuwi acake kalonjana malah kowe. Padange sapi. Wis gak dipateni sapine. Anu Bagonge. Wis gak menyang. Lah ora gak menyang kok. Wah, anggap kowe satriya tetel kasatrianmu. Wah, njaluk ngapura Bagong. Mangusweomyong ambrengeng kati karunaning kaswase dosang kanto no babar pisan. Lah kok jebul kudu nampa kewajiban sing ora enteng. Monggo sing dawuh Durna bapakku. Bola-bali Durna bapakku anggere paring dawuh mesti ana kasunyatan. Buktine nalika aku didhawuhi golek kayu gong sesuai ngangin.
sartane aku didhawuhi golek Tirta Pawitra maning suci. Kabeh kababar dadi kasunyatan. Mbok menawa iki dadi srana nggon kuwi iso mboyong kundure Wara Drupadi Mbak Yuku. Dadi tentreme. Wah, punten dewa kakangku, Bagong. Kowe aja kaget yen panjen kowe tresna karo Pandhawa, kowe mesti kudu ngiklasake karo uripmu. Wingis-wingis katon lir landheping trisula omong netra margata lir kabaran oh jagat pasanmu Bathara Wayatra jagat pancen tak sengaja rada nyelingker nggonku kondur marang negara ngamangga. Aja nganti kadenangan wong-wong Ngastina. Pamriku mung kepengin ngelekake marang Werkudara raja keladu ing matrep. Nggone banget-banget percaya marang Begawan Durna nganti gampang diblethok marang Pendhita Sukalima, Dimas. Werkudara adiku cah bagus. Petuwan nganggo nalar sing ganep aja buntung tembe mburine. Mengko yen kowe geton wis ora bakal bisa nglakoni meneh lho Werkudara. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu ong pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup oh Toro Karno kakangku iya. Wah, negat aku sanjabaning tapel wates negara Ngastina. Dimas kadhaing pun kakang. Pun kakang ora bakal melu-melu perkara iki. Nanging gandeng pun kakang nalika semana melu lenggah ning Datulaya tegese aku ngerti marang lakon ingkang bakal mbok lakoni. Pancen wis tak niati, Werkudara. Nggih. Petungen dhisik nganggo nalar sing ganep. Dimas kasarane ngene Karno kuwi saben dina campur karo Begawan Durna. Yo. Ning sithik kapercayanku karo Pendhita Sukalima. Lah kok Siadi manut? Nalika semana Siadi dawuh supaya mateni pirang-aning ponokawan siji ngantarning telu. Apa ana Garing apa Petruk apa Bagong? Coba to saiki petungen. Apa klakon ing atase Prameswari kok mung dijoli nganggo nyawaning batur. Coba aku tak takon. Siji, kuwi petungan dhisik. Angel terus saiki aku tak meneng ngerti karo Dimas Werkudara. Yen to labuhane Lolo Garing Petruk Bagong kuwi gedhe tumraping kadang-kadangku para Pandhawa. Ora ngomongake kuwi jeneng kewajiban tumraping Lolo Garing Petruk lan Bagong nanging pancen Siadi ginulwentah dening para panakawan.
bebasan sikil dinggo sirah, sirah dinggo sikil. Pamriya Panakawan orang duwe pengarep-arep apa-apa mung kepengin Pandhawa kuwi mulya dadi wong. Nyatane saiki ya wis padha mukti ngawi bawa Nyakrawarti nang Negara Ngamarta. Kabecikan ning Panakawan iki mengkono mawon apa bakal mbok bales nganggo lelakon ing Syadin ning Mentala marang piranganing Panakawan. Coba pitungan. Nyai Wara Drupadi nggone tindak saka Negara Ngamarta ora kudu nganggo dibantu bali nganggo bantring menungso. Ora Yai. Nanging kabeh mau mung minangka dadi pacobaning Wang Mahanasa tumraping kadangku Yayi Puntadewa. Minangka dadi pamecut tumraping kadangku Yayi Prabu Ngamarta. Kepiye nggoning ngasah pikir sarta pangung kaling jiwa minangka dadi guru laki kudu ngupaya menyang didunungi garwa yen to nganti ninggal marang Praja Ngamarta. Wah. Ayo pitungan. Mumpung durung kebajut sega durung kebajut dadi jenang si Adi kudu metung perkara iki aja nganti si Adi mengko getun tembe mburine Karna kakangku piye aku ngaturake panuwun dene Karna kakangku wis ngandani sarta wis tutur-tutur marang Werkudara nanging kowe aja ngenrengke karo Begawan Durna aja mbok anggap kae pendhita cepete kae pendhita sing dhuwur derajate pendhita sing kondhak malah bola bali dawuh karo aku nyatane ya nyo kasunyatane contone bab apa kayu gong susuhe angin tak goleki nyatane aku ya entuk gawe tirta pawitra manding suci sapa sing ora percaya karo Begawan Durna tu nalika semana akeh panunggalane nadyan Babu Kunti nalika sumantara gondeli karo aku aja nganti aku nurut sarta mbangun miturut karo Begawan Durna nanging jebul kabeh kleru Kunti Babu kleru, Barep kakangku kleru, Janoko, Kresno, Habe kleru. Nyatane aku wis entuk tirta pawitra maning suci saka pituduhe Durna bapakku. Mula wis dadi anteping tekating Werkudara. Apa wae sing didhawuhake dening Durna bapakku? Wah, kuwi bakal tak estokake, aja ngalang-alangi lakune Werkudara. Sane ngubot ora wayah loro jagat. Eh lah dalah. Lah ya bener. Mongko akeh wong sing padha ngarani yen Werkudara iki kang pengawak waja tegese ora mundur saka geguntur, ora mendhor saka pangrerepa. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Dadi pambekaning adikku Panenggak Pandhawa. Yo Werkudara. Yen manyan sira Syadi wis wani nglakoni lelakon iki lakonana kanthi tewaju. Perkara bener luput bejo cilaka bungah susah. Etungane wong urip nang alam madha kuwi mung merna loro. Mung kari ndi sing dipilih. Sing ati-ati Werkudara. Muga-muga ora nganti Syadi kejlomprong marang jurangeng kanistan mergo saka pokal gawene wong Ngastina Yayi. Yayi kadhangku Jodipati. Mangosam yang ambrang-angang kati karunan ing kaswase yen marga memalat kung dosang gondo astrat aja ing ndara Werkudara bekti kula den yo Semar tak tampa bekti kula ndara Lolo Garing tak tampa bekti kula Gus yo Petro tak tampa bekti kula Bos yo Bagong tak tampa. Enten apa? Lah kok dadi sampeyan rawuh teng Karang Kadempel. Wah, Semar. Praptaku ning Karang Kadempel. Wigati mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe isih tresna apa ora karo Pandhawa? Nek kula matur tesih tresna,
Apa yang mbak tak jaluk mesti mbok wenehake? Mesti ini ngaten. Tresno kula mboten saged kininten-kinten, Den. Nek kula ora tresno karo para Pandhawa, tangeh kula ndherekke Pandhawa ngantos dumugi sepriki niki. Ning saka gedene tresno kula kalih para Pandhawa, wekasan kula ndherekke Pandhawa ngantos sepriki niki. Yen pancen kaya ngono tak kandhani nggih. Yen to bendaramu para Drupadi ilang saka negara Ngamarta. Ilang? Yo. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti. Wis digoleki menyang endi papan ora ketemu. Tumule aku sowan Durna bapakku. Kowe ngerti dhewe. Durna kowe semene ngelmu pirang-pirang kelawan aku. Lan ora nate goroh karo Werkudara. Nggih. Niku guru sing apik, guru sing becik. Durna tak takoni menyang endi lunganing para Drupadi. Jarine Durna, para Drupadi Mbak Yuku bakal bali nang Praja Ngamarta. Waton aku iso ngaturake tumbal. Tumbal pripun? Wah, tumbal menungso. Tumbal menungso sinten sing kudu nggo tumbal? Aja kaget aku tak kondo karo kowe nggih. Jarine Durna bapakku sing kudu dadi tumbal supaya dadi srana para Drupadi bali nang negara Ngamarta. Wah, Bagong anakmu. Melayu, Gong! Melayu, leku yang serasa, mas! Gong! Lah jeneng kewin Ndara Werkudara. Lah kok dadi mentolo karo anakku? Mung mergo saka omongane Begawan Durna. Tole Bagong mbok menawa iki numusimpenku sing tetek tanggo-tanggon ya. Nek nganti ana apa-apa aku sing ora trima. Nolo gareng karo Petruk. Ayo nek negara Ngamarta nek Bagong mengko tak wangeni tekan suruping srengenge ora katon. Nek negara Ngamarta aku arep nutuh karo para Pandhawa. Garang karo Petruk, Gong Melayu, Gong. Melayu, Gong, mane modar kowe. Nang aku ora paham masalah iki apa. Aku ya mung waton kesusu Melayu. Ning kok Ndara Werkudara kok ngoncet karo aku? Kok ngoyak karo aku ki masalahe piye aku tak ngerti. Digenahke Mas. Kok sampean kok ngoyak kula kok mempeng men? Bagong. Nun. Kowe kudu manut karo aku. Manut piye? Para Drupadi bendaramu lunga. Lho nanti. Aku ora ngerti. Digoleki ora ketemu. Tumule aku kandha karo bapakku Durna, ya guruku. Para Drupadi iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Drupadi kondur teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Budek. Oh, kromo ku tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke
Para Drupadi menika nuwun sewu, Prameswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Engko dadi dimenggo ditumbali karo nyawane bakone sampean duwe nalar apa ora? Didhawuhi Durna bapakku. Durna iki akeh gorohe mbangane nyatane. Nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane, "Ming kare kowe benelem apa ora?" Nek kula ora gelem, tak peksa. Nek kula gelem, tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Pandhawa ora tresna karo aku kan tresna karo Pandhawa. Entuk berapa macem. Semua topo-topo tak tabrak. Tak kira debok tak tabrak kok. Ajar. Semua. Kalau yang penting selamat pokoknya. Wes kae sengara wani jegur sekali. Wah, wes iki kok dadi kaya wah. Apa iki numusi anune apa ya impene Semar kae apa ya? Jadi aku dadi wah, wes ya kok ya bener to ya impene aduh. Wah, wis lunga dhewe dhewe rande apa-apa rande sangu. Golek dalan ning pati wae nek caraku kaya ngene iki ra duwe kanca, ra duwe sedulur. Golek jurang gak nyemplung jurang. Jurang jero. Jurang jukruk. Wanci bedhong bebayane. Ah nyemplung jurang men caraku entuk padhas. Cuti nah, percah modar sih sampai pembangan aku ndara pendawa yang ardi prena pati aku golek dalan yang pati aku. Munggah bukit. Blung ana. Glundung, glundung, glundung. Sirahku entuk watu tuak. Pecah. Metu getihe. Mengko ora mati. Loro kejet-kejet ora ono sing nulungi. Piye ya? Ora ya. Wis lah, ha. Gak selama lah pikir aku tekan dindi wis nyemplung jurang wae ah. Iki ngarep iki ana jurang. Wah, tulisane Bukit Bintang. Patok apa ya semen arane engko nek aku nyemplung Bukit Bintang plung. Glundung glundung glundung. Tiba nang omahe Orisa. Apa iya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Silakan ta. Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora wong omahe Orisa ado karo Bukit Bintang kok. Kene nyemplung tak penerke nggon watu-watu kae mbangane kesuwen urip ning alam padang. Oh iya. Sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur. Ah, kencang warudayong pak pak pong pak pak pong.
bolong kali cedhe sapa sing gawe. Mula kayangan geger, lha kok dadi Bagong golek dalan ing pati. Dadi gara-garane kayangan. Eh, lha Bagong. Tangi, Nger. Bagong. Bagong. Aha, dewa kok dapusi. Wong idepe wis krip-krip kok kayane mati. Kuwi jenenge wong merem ning ora tewajo. Tegese idepe keder. Bagong. Bagong tangi aja kaya bocah cilik. Kaya ana swara ya. Apa iki malaikat nek? Malaikat dengkelmu kira. Ayo melek ora. Ayo melek. Pulo. Wala penjenengan. Sapa? Penjenengan sinten? Lah, ora ngerti kok penjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kok kae. Soalnya kulino nak neng pasar kau yang tepung benda soal silidit, wow, median lah. Penjelasan sih tentang bukulur, ulan bertalat-talata. Walah, lam-lam perjiwatan boyomira boyoin sun, sun permak dati ondiko. Bukulur, mengaturakan sembah mah bukti kulo konjok bukulur. Iya ulan tak apa, pangai turun tanpa nono. Kulo pun dinggo jimat paripe, daerah nengkar santur sun bukulur. Bukulur, ye. Anta napa panjenengan? Merbeki kan jasad kula pukulun. Bagong, Nun. Kita aja nglalu. Lho niki kula mboten nglalu kok. Kita nyemplung jurang glundung. Kula paske ngisor bletokan pukulun. Dadi empuk mboten bakal tekan ning pati. Weh lah terus dulu iki. Dewa kok dapusi karo titah. Nggih pukulun. Ini orang pancingan pada dewa mandap wonten ing jagat. Ternyata dewa kepancing, Bukulun. Jadi kita ki ora niat mati to. Lho, urip dinikmati kok mati, Bukulun. Wah, pancen bedhes tenan kake. Terus Bukulun badhe menapa? Ulun bakal mitulungi kalawan jeneng kita. Matur sembah nuwun. Bukulun pirsa piyambak. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ndatosaken kula tumbal, ya Werkudara terutama. Tiba kok omongannya kok bahasa Indonesia? Bukulun saking Cibitung, as Cibitung jenggulmu melacat ra. Tiba anu Werkudara sing utama sing bakal mati ning jeneng kita. Ya ta? Nggih Bukulun. Anjir kita arep ngapa? Lho kulon mongsen jatuh pitulungan Bukulun. Kita aja khawatir. Kita bakal ulun tulungi. Kita rasane dinendi nang kene wae. Terus iki engko deloneh ana Nalindra Yaksa sing jeneng Prabu Kala Sereng. Sereng apa sereng? Sereng. Kuwi kalahno. Patenana. Mengko busanane agemen negarane kita ingkang ngagem. Serius Bukulun? Iya tenan. Ini dia si Jali-Jali. Lakon penjangkaku dadiratu nek dadiratu are males mudi tuwa lara wirang atiku karo sing jeneng Pleku Dara. Iya iya. Ning pripun anggere kula badhe ngawonaken Rani Jayaksa wong nyatane kula niku wong ra ndek adigdayan Jaya Kawijayan kula ndek kasekten. Kita ulun paringi wujude pusaka karan Kalung Rabya. Mekaten Bukulun. Iya. Pundi Bukulun? Ya, tampen ana. Dada laruta saking Gudha Sang Kuru kula. Yen namutusa Sang Sri. Lho, kalung kok kaya ngeten Bukulun. Menika wonten dusun kula dipun mestani genter. Genter go nyogok matamu kuwi mriki. Bukulun ampun emosi Bukulun. Niki genter ning ewa semana pukulun nyebut Kalung Rabya mboten dados menapa kula anggap niku Kalung Rabya. Ya. Eh salah dadi apa? Matur sembah nuwun pukulun. Ya, nek sulun tundur makayangan ya. Titanana. Nek ana buta jeneng Kala Sereng, patenana kuwi engko nglenggahi negarane. Kowe tak kandhani Kala Sereng iki sing nyidra para Drupadi. Wedan. Para Drupadi mengko cantiken dadi bojomu. Serius? Ora tenan.
ya mung digombalekke para Drupadi marang negara Ngamarta. Oh nggih, Bu Kulun. Kita kuwi abdine. Nggih, Bu Kulun. Mengkanten mawon Bu Kulun aturi tindak wonten ing ngantosa. Ya, ya. Ulun kondur makanyangan ya, Bagong. Nggih, Bu Kulun ngantos-antos. Ajar kita ya. Ana dewa mabur ning dhuwur kita kok disogok. Sak kaya nganti mak plethuk suwanane. Mboten mlethes to mulun. Ha. Ah, warna-warna. Wis kudu wae, tangane sing apik ora. Di Trono aku ni arep mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Dendra. Sapa sing ketok Ratu Buta jenenge Prabu Kalasereng pateni jeneng Bagong kene atiku. Iki wong kok wis ngatungke wujude pusaka. Bagong, kowe sapa? Kalasereng. Hah? Kalasereng. Kalasereng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kalasereng? Iya. KTP? Lho. Engko nek ngapusi salah wong aku. Atuh Giri Kadasar Prabu Kalasereng mati. Wang bulun rada kon nganggo sandangane. Wah. Lobok kabeh mesti. Gedene ra jamak-jamak. Lah gleleng aku saiki. Wah wis. Ukirane keris kaya. Lho, piye? Wah. Eh sugih bondo bandu. Eh kawula Giri Kadasar. Ratu Gustimu tekan yang pati. Aku Prabu Kalasereng. Ya Prabu Patokel Bawursari. Patokel, awas aja kuwale. Patokel Bawursari ning lenggah ning Giri Kadasar. Inggih sinuwun. Ratumu apateni? Inggih kula sampun ngertos. Aku sing iso mbedhak negara Giri Kadasar mula aku ing nenggah dampar Giri Kadasar jejuluk Prabu Kalasereng. Ning gandeng Kalasereng ki Ratu Gustimu aku mong jenenge padha. Inggih, panjenengan mawi nami as jejuluk sinten? Prabu Pakon anu Patokol Bawursari. Patokol Bawur. Patokol Bawursari. Teh? Wonten dawuh. Kowe tak utus. Tindak pundi? Mangkaten ing negara Ngamarta. Inggih. Aku bakal garwa Dewi Wara Drupadi ning kudu wayuh putri Ngamarta. Lho, sinten malih? Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Werkudara menika jaler. Asa kula nang wedok gelem. Dewi Werkudara kon tekan kene tak daupe. Menawi mboten purun gawe geger negara Ngamarta. Sendika. Para Drupadi, kula wonten dawuh sinuwun piye? Prabu Kalasereng karo aku bagus endi? Sami-sami awonipun
Nira, aurane ketok aku tau aurane. Inggih. Ketobat sandangane lah kok apik men pirang-pirang. Nyengkelit keris, nyengkelit bendu. Iki nggo mateni mungsuh, iki nggo sambi golek ramban, Mbah. Inggih. Terus kowe sidane gelem karo sapa? Purun kalian Gusti Kula Prabu Patokol Bawarsari. Asik. Neng aku arep ngijabi karo kowe nek urung entuk garwa nomor loro. Sinten? Dewi Werkudara. Mekaten, heeh. Mula kowe manjing ana ing akekku kecubung. Inggih. Ingkang pundi? Sing jari manis. Inggih. Tak gawa ning negara Ngawarta mbok menawa patiku ora iso mboyong Werkudara, Werkudara boyonge karo Drupadi. Ngestaken dawuh. Kresna tan tulusa hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna kula nun paring dawuh Werkudara suwaning negara Ngastina lha kok tekan dina iki ora bali-bali mampir ngendi kadang munjo dipati kula piyambak mboten mangertos namung kakang Mas Yudipati menika menawi sampun suwan dhateng Sukalima biasanipun katrem lenggah sawet-awis wonten ing pertapan Sukalima. Ora kok, lah kaya apa? Kaya apa? Arjuna. Kok nganti suwe Syadi nggone nyuwun pirsa aran Begawan Durna? Apa Syadi kampir dhisik marang Sukalima? Ora. Lah saka ngendi? Wah, Durna tak takoni. Wara Drupadi Mbak Yuku iso bali marang negara Ngamarta ning sarate ana. Nggonku suwe mau mergo golek syarat. Sarate apa? Sarate kudu nganggo tumbal. Lho, tumbale sapa aku tak takon. Wah, tumbale sapa? Wah, jare Durna bapakku tumbale Bagong. Terus Bagong kudu mati. Lah terus nggonmu suwe ora kondur marang negara Ngamarta ki mau? Suwan ning Karang Kadempel. Yo. Terus Bagong wis tak pateni. Wah, ora tak pateni ning sajai wonge nglalu mergo wedi karo aku. Kowe kuwi sentosa ning kurang pitung. Ngerti? Orang pitung piye? Kowe kuwi digdaya. Kowe kuwi ampuh. Ning kurang pitung, kurang gelar sarta gulung nganggo nalar sing ganep. Coba to hitungan. Lah kok dadi kowe mentolo karo Bagong mung diapusi karo Begawan Durna. Durna ora ngapusi. Ning sagedhakan iki Durna ngapusi. Dasar apa Durna ngapusi? Merga Durna kuwi lenggah ana ing negara Ngastina. Mong Ngastina kuwi siji wae ora ana ingkang seneng karo Pandhawa. Pendhak dina ingkang dirembuk, mong piye carane mateni para Pandhawa, piye carane gawe cintrakaning para Pandhawa. Mongko mateni Bagong, mateni ponokawan kuwi wis diancam dening Kurawa, mataun-taun suwene ning ora kelakon. Lah kok dadi saiki patine salah sawijining ponokawan mau saka Pandhawa dhewe iki kowe iki nalar apa arur to lho. Ana buta sapa? Kula prapate Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa, inggih. Wigatine sowan dhateng negari Ngamarta. Iki wis tekan Ngamarta ya mung papane ana ing pagelaran.
kowe matura mengko tak aturake marang Nyai Prabu Darma Kusuma. Dipun utus Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Patokol Bawursari. Nglamar putri Ngamarta. Lho lho lho. Putri Ngamarta sapa? Naminipun Dewi Merkudara. Sapa? Dewi Merkudara. Kapok ora kowe. Gelo gagahe semono kok dianggep wong wadon. Merkudara. Nggih. Ana sing arep nglamar karo kowe, kowe dianggep wong wedok jenenge Dewi Merkudara. Wah, cakep e. Wonten dawuh ora sampe melu lho mboten wis ben kowe hukumane kakangmu hukuman menapa lho iki mau tak jlentreke akeh banget kowe ora mirengke to oh nggih kok ora bungestaken ayo ditonton monggo kula dherekaken wah Oh, jenun. Kowe medokke Werkudara. Jleh nyawang jagat. Jleh nyawang gelaring rembulan. Wae, Raden Werkudara ya tak boyong ning negara. Ngiri kadhasar didhawuh Prabu Patokol Bawursari dasmu. Wah! Dale dandan. Metu dhewe gajul Werkudara kok kalah kowe. Tak dongake muga-muga kecemplung neraka ya, Teh. Diajeng. Wah, duh ayune. Ayune tumbak udong nang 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 nang. Aku calon guru lakimu Dewi Werkudara. Rupane kaya kadal. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang apa? Sayang 150. Diajeng aku Prabu Patokol Bawursari. Waduh Dewi Werkudara awak-awakmu jan kowe kulino senam ya. Kok awake kenceng ora jamak-jamak? Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem beto ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku asih dhisik Dewi Werkudara. Wah, pecah dasmu. Pecahan. Kowe ora iso mecah karo aku asikep. Tambungi tenang. Edan. Wah. Sayangku. Apa? Wah, aku kalah. Musuh Prabu Patokol Bawursari. Lah nek kalah ki tegese gelem dirabi. Mo. Gelem mo to wong dadi bojone ratu kok. Wegah isih ta. Rasake ora kowe saiki kewirangan. Wah. Kawula ngamarta semono akeh sing padha nonton nggonmu perang, do keplok-keplok. Mergo wis padha ngerti ento kowe mentala karo Bagong. Wah, ngerti ora? Yo, aku ngerti. Ngakon luput. Aku ngakone luput. Upama Bagong mengko isih urip kowe gelem njaluk ngapura. Gah.
Ya wis nek wegah kono dirapi karo Prabu. Gah. Rego dara kok lagi iki lho. Jireh iki aku lagi ngerti iki. Ora jireh. Ngilo aku. Wis kowe nang kene wae. Wah, aku disedhai Prabu Pandhukal Babarsari. Ora, ora, aku wis nang kene kok. Tak goleke jago. Ora suwe-suwe. Gelis-gelis. Jagoku iki mangkat perang sangonono rasa luputmu marang jago-jagoku iki. Mar. Kula ndalu ngapura. Sing ngempun nggih ampun ning ampun terus kaya ngoten. Yo. Areng apa? Kula gayar engko iki kula ngune padang kabeh dincim kapok kowe. Wonten dawuh ndalu ngapura. Nyawae. Nyawane Bagong ya, Tru. Wah, aja nangis aku ndak saya rumangsa kleru. Nggih, nggih, mpun. Eh, Tru. Eh, Tru. Petro, kula niku seguken. Kit mau ra ngombe kok darani nangis ora. Wah, semi. Ndalu ngapura. Nggih, mun mboten napa-napa. Nolo gareng karo Petruk dalem ndara. Pripun, Den? Ratu ngamuk kae sampurnakno. Napa kula menang? Wis tak tontonen dhisik. Oh, nggih. Ana kirek kikek barang. Kikek dempulmu melocok yo. Tru, rene ya. Dong apa cengenge sa? Padha ki nanggap dagelan kowe, ha. Cengenge Ratu Ngiri Kadasar Prabu Patokol Bawarsari. Ingat, ingat. Ting. Aja kleru, aja pakon Patokol Bawarsari. Kaya ora pangling ya, Tru. Ora nak aku ya. Mbok raine iki ditemplok-temploki wulu kabeh banget ya. Tetep ora pangling aku. Iya, iki sepatu kuwi, iki sandalmu ngono kok ketok panen. Oh iya ngono kok. Ayo, mungsuhmu aku. Mati jeneng aku asamplok. Ah! Oh, biar ya. Tubruk Tru ya. Gulung dening ponokawan kekalih Prabu Patokol Bawarsari ical wujuding Nalindra Ngiri Kadasar iki lurah Bagong Sumawana Sang Dyayuwara Drupadi. Wah! Kasinggihan Koko Prabu. Wonten pundi to kok tindak saking negari Ngamarta? Cinidra Nalindra Ngiri Kadasar Prabu kala sereng. Nanging Prabu kala sereng pejah dening Bagong tumuli kula dipun singetaken. Piye? Sida gelem ora e? Ora Bagong, ya kurang ajar. Wah, wis.
pas tuku obat. Aneh-aneh ora. Bagong ora kurang ajar kae bendaramu kok sido gelem do gelem. Bagong. Kowe iki jak omong piyayi kok meneng wae to. Apa mripatmu kuwi? Ayo gimandeng burimu. Karepe piye karepe? Teruske saiki kok piye? Aku dendam karo Werkudara. Mentala-mentalane arep mateni karo aku. Aku njaluk ngapura. Penak. Mung njaluk ngapura. Aku munggah gunung dengkulku lecet-lecet. Kita tukoke obat merah entek 350. Kampuhe entek 75. Nek ora ragan iki ora entek aku. Wah, lai joli. Dijoli, dijoli mengko ndak malah ora prayoga. Dijoli? Yo. Kene ora meng ngomong tok. Rasa detong. Dadak disuwiri nang jero. Sak. Terima kasih. Dalu ngapura. Ora apa-apa, padha-padha. Rumangsaku kok. Angger dijoli duit kok njur nyowo enting-enting. Ada kaya itu. Aku mengeketan papat ki maksudnya piye? Obat merah 350, kapuk 75. Kapuk 75 nggo ngapuk indasmu kowe. Oh ya wis, wis semene terima semene terima. Oh, ngono ya. Bagong senengane kok aneh-aneh. Nggih, sinuwun karang nggih nek mboten ngoten niku. Lah kowe iso dadi ratu barang. Angga nggih karang lelakone kok mboten pripun-pripun. Ning kowe iso labu-labet tumraping negara Ngamarta. Nggih. Kowe ngundurke Yai Ratu Wara Drupadi. Nggih. Aja kuwatir mengko. Werkudara wis maringi kowe bakal entuk saya akeh saka Yai Prabu Puntadewa. Nggih to? Iya. Niku sing ngomong sinten? Aku sing ngomong. Wah, wis. Jelas mung ora ana nyatane lah. Lah iki mung senengane mung anu memberi harapan ya sik. Kresna iki Kresna ndasmu kuwi kok. Prabu Kresna kok Kresna Kresna Kresna. Ah salah sampean kuwi ngomong memberi harapan aku ora seneng nek carane ngoten niku. Ya sing bakmu kowe ya slamet Werkudara sesuk aja kaya ngono. Ya. Yai Wara Drupadi ya tak suwun sing prayitna ngati-ati. Ya. Kinarya Srana Bagong iki dadi kaca benggala. Lamun adyan to kowe kuwi kawula cilik. Nanging ento wis nglakoni lara lapa. Samengkone undu-unduane mesti bakal apik lan becik. Contone kuwi arep dipateni karo Werkudara, kuwi dadi kasutapanmu munggah gunung jegur jurang. Nganti kowe entuk kamukten negara Ngiri Kadasar ora ketampung sak uruping damar sak umuring jagung. Nggih. Iki kinarya tuntunan lan kinarya kaca benggala marang sapa wae ingkang padha mangerteni oncekaning lelakon iki Bagong. Oh nggih, matur sembah nuwun. Werkudara, nggih. Ayo kabeh manjing telenging kedaton. Wah, iya ayo tak derekake. Thank you.
Tobat kula kemawon ing Kanger Bini tedhak turipun Prabu Bryadrata. Ora, aku wae sing bakal nurunake sejarah ing sinuwun Bryadrata. Kula kemawon, aku wae wong enom kuwi sing ngalah. Wis, aja padha rebutan. Saknyatane garwaku kuwi kabeh Retnadi lan Retnadati tak anggap minangka garwaning Prabu Bryadrata. Mula Kang Sangga kuwi yayi, luwih prayoga. Lamun samengko pelemretangga jiwa iki parunen dadi loro sawise diparo daharen garwaku loro kabeh padha ndhal pelemretangga jiwa upama ta padha-padha nggerbini lak marah luwe prayoga tegese garwaku Retnadi ya kagungan putra garwaku Retnadati ya kagungan putra kaya mengkono malah luwe prayoga menawi tetelo mekaten sinuwun kadreng raosing manah kula ingkang tandhang kit pinambeng daya-daya mugi kaparingna lan kula badhe andhar wujuding pelemretangga jiwa patobat monggo kula aturi paringaken nyo tampan ana garwaku wong ayu sakarone sing adil aja padha rebutan gage daharen pelemretangga jiwa lan aku pengen ngerti kaya ngapa dawing para jawata mau apa pancen kepara nyata mung kandhep ana ing pangandikan carita Gresik Kang Punggal kawi pelemretangga jiwa mamung sak juga binelah dadi loro den dahar Retnadi lan Retnadati nalika semanten pagedhongan ing lampah putri kekalih wis nggerbini lumampahing wekdal anut kedheping neta kedhep sepisan sak candra kaping kalih rong candra telung candra papat lima enem pitu wis ngancik wayaning mangsa kala jabang bayi
kuat saking Gua Garba. Nalika semanten kaya ngapa kejoting pegali Sang Prabu Bryadrata. Dupi sumura putranipun Sang Prabu Bryadrata. Ingkang lahir saking Sang Dyayurna Dilanretna Dati. Amung wujud separo, separo. Oh. Sewa kalepatani pun ingkang abdi tadah wadono atau obat sinuwun untuk kau mengatur lampan kekata sinanda ingkang ngerayi muntanya ono babar pisan pilih ingkang putra untuk kau mboten lahir lamai pun menungso limrah wujud ipun among sepalih sepalih kados mekaten sinuwun Dewa kula nyuwun pengayoman kok kados mekat lampan ingkang kedah sinandhang pun Bryadrata. Kanwanti namung badhe jejering sasra wirang kaliyan nandranipun inggiri bojro pun Prabu Bryadrata. Ing atasipun kula menika Nalindragung Binathara. Teka paduka paring omongan dhateng abdipun Bryadrata wujudipun putra nanging nyatanipun namung sepalih-sepalih kados mekaten. Yayi yen nganti lairing atmajaku iki kawanguran dening para kawula kawanguran dening para sentana nayaka ing giri bojro tan wurunga mung bakal ngorek-orek marang pasuryaning wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip ing ora bakal ilang selawase urip tobat lajeng kados pundi sinuwun mumpung durung dikerteni dening sapa-sapa. Mumpung durung ana menungsa siji sing ngerti marang kahanane Atmajaku ingkang lair separo-separo. Mundhak bebangri marang asmaning Bryadrata. Kene, kene. Anakmu tak gawane, tak buange ning alas. Paman. Menika putra Maduka lho sinuwun nadyan kados menapa wujudanipun. Menika Atmaja Maduka ingkang kukula gembul. Tobat, tobat. Menapa Maduka Madewentala tumindak ing kados mekaten jer menika putra Maduka sinuwun. Yai, pitungan. Yen to bocah iki mengko saya suwe saya dewasa, tan wurunga mung bakal gawe wiranging pun kakang. Supaya aja nganti doyong kanalindraning pun kakang, merga saka nggone pun kakang kagungan putra ingkang ora wantah menungso. Mula ikhlasno, ikhlasno yai, ikhlasno. Sesuk kala mongso nyuwun marang palimarmaning dewa nyuwun putra ingkang pantes lan ingkang wutuh jiwa ragane ora kujut kaya ngono kuwi. Tobat. Nanging menika putra Paduka. Wis, aja kakehan gunung sing tanpa guna. Kene, anakmu tak boyonge ning alas, tak buange anakku kuwi. Aku ora sudi duwe anak ming separo-separo kaya ngono. Oh. Thank you.
gunggir. Ya senajan wujud moral aprah wujuding menungso. Nanging jejering kowe kuwi atmajaku mesti ana rasa tresna. Ana rasa ora ngiklasake yen to nganti aku ninggal kowe ning tengahing alas. Nanging kepiye meneh? Iki siji-sijine srana. Supaya aja nganti kawanguran dening kawula sak ngiri bojro yen to Prabu Bryadrata kagungan putra ing ngamung separo-separo. Ger, ampuranen bapakmu, ampuranen wong tuamu, kepeksa pun romong ngelakoni lelakon sing kaya ngene. Yen pancen kowe urip uripo nanging aja ngerti karo wong tuamu, yen pancen kowe kudu mati mati yo supaya aja nganti ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa yo ngger. Ledang ana ing tengahing ngalas lah kok jebul. Gawe kaget atiku piyo piyo. Aku mambu getih. Monggo tak kira getihe menjangan ing ditubruk dening wujuding macan utawa getihe kancil utawa getihe kethek ing didadi panganing sima lah kok dadi. Matobat, ora pangan iki ana bayi. Lah kok dibangun ing tengahing ngalas be tobat. Monggo bayi loro wujuding mung separo-separo biyo biyo menungso menungso. Kole tegel temen kowe mbuang karo bayimu. Ora sembodo lemu gawe senenge raja jamak. Bareng tekane ngendon kowe ora padha tanggung jawab bayi ora dosa mbok buang sak nggon-nggon. Matobat, teman. Aning kaya temen wujude biyo biyo. Lah kok nanging mung separo-separo kaya ngono wujude mara coba. Mara coba tak gathokake. Iso urip apa ora jabang bayi iki mara coba tak jajali. Jalanan ming separo-separo mbok menawa palimpar maning dewa bayi iki iso urip kaya menungsa lumrah mara coba tak jajali. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lergin sanging risang mawe gandrung. Sigra den gathokake bayang ngamung sepalih-sepalih dening Banjara. Nenggih satunggiling wanita alasan ingkang mapan wonten telenging wana. Dadak sakoling mangke. Dangu sangsaning dangu kaya ana keketeking jejantung. Sigra melek netraning ponang jejabang kagiat kadrawekasan. Batobat, urip bocahe urip. Dewa ki pancen adil, dewa ki pancen yo adil tenan. Ing atase jabang bayi tak temokake. Batobat. Ingkang maune separo-separo. Ingkang maune separo-separo lah kok bareng tak gathokake lah kok urip. Bisa klomat-klamet lambene mripate iso melek. Ning kok ora nangis piyo, piyo tegese bocah ki pancen pepethinganing para titah. Pepethinganing menungsa. Batobat, lomat-lamat kaya ngono piyo-piyo.
aku ngerti nek kowe ngelak, Bayi, aku ngerti. Nek aku ora iso apa-apa, wong aku wis tuwa yo tak mikono wis ora metu. Mula ya wis diampet meneh ya. Diampet dhisik ya, diampet. Gandeng wujudmu ora padha. Kowe ketadian saka separo menungso, separo menungso. Saka bangkean munggah lan bangkean medun. Mula jagat neksenono kowe tak jenengi Joko Slewah ya Jabang Bayi. Joko Slewah. Kejaba saka kuwi gandeng kowe kuwi tak temokake mongko aku kuwi Banjara papanku ning tengahing ngalas. Aku kuwi menungso alasan. Mula jagat neksenono ayo tak sambi kowe tak gege. Supaya enggal dewasa kejaba tak paringi tenger Joko Slewah kowe tak paringi tetenger Jara Sanda Jabang Bayi. Sesumbar lindo bumi kunjing kumaludok kumaludok guntur ketuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok sangking wiati adalah biung ana pangger Jara Sanda. Wiwit nalika semono aku takon karo Biung, aku kuwi jare mung anakmu Pupon, aku kuwi jare mung anakmu Angkat. Mula aku tak takon karo kuwi sejatine aku kuwi sapa, yen pancen wong tuaku isih urip, aku bakal ngaut pepadaning wong tuaku nyembah marang ngersaning wong tuaku. Yen ibuku isih sugeng aku mesti bakal nyembah marang pepadaning ibuku Biung. Jara Sanda. Ngerti ya sejatine kowe kuwi dudu putraku. Pancen kowe ngerti ento aku ki ming wong tua angkat. Tegese aku ming wong tua sambungan. Yo. Lan kowe tak kandhani ento kepen ngerti wong tuamu ki sejatine Alindra Inggiri Bajra Prabu Priyadrata. Lho, Prabu Priyadrata. Iya. Lho, yen ngono aku anak ratu. Pancen kepara nyata. Kowe kuwi putra Alindra Jara Sanda. Wandene ibumu kowe loro ya kowe Retno Di lan Retno Dati. Lah kok aku ora mapan ning kraton iki piye? Mergo nalika semana uripmu kuwi ora wutuh kaya dene menungsa lumrah. Kacarita ibumu Retno Di lan Retno Dati kuwi nglairake jejabang kemung separo-separo. Ya kuwi bangkean munggaran bangkean mudhun. Saka wiranging Prabu Priyadrata aja nganti isin yen to duwe anak cacat mung separo-separo. Tumuli kowe dibuang ana ing tengah ngalas pamrih supaya tekaning pati. Nanging Gusti Durung ngeparengake kowe tekaning pati Jara Sanda tumuli kowe tak temu. Bayi ingkang separo-separo mau tak gathukake bisa urip lan bisa ndrebola dewasa wujud kowe kuwi Jara Sanda. Walah bangsat kupu karepe dhewe. Maning jajalan ora pantes urip jenenge Priyadrata nadyan kowe wong tuaku dhewe. Ibuku Retno Dirna dadi ora gelem ngakoni anak karo Jara Sanda. Wah poteng-poteng ku andane, Pak.
Riris harto kalwon ngeran nutra singkarso singkar somi wati ning kanyut ing siro ring Gusti Sidatagung ning sesanti nirgumaraning rat Pramudita sinaping gandingan ulun narbuka yaraning kondur ginepit langening budaya luhur mridhep dadi tepa palupi marsudi tetepping dharma ing ngreh kautaman anenggih negari pinuntun ing kemenungko dadi purwakaning kondo saratri mangke imbang-imbang ana tansami kejawi amung gemlaring negari Ngendra Prasta ya ing Amarta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura marma kondang negari kemanjang kunjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripah karto tata turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turtado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing astu pisaran ngadil praja ing Amarta menangi ucapna dasa namaning sangnata dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka sinebo sangganing para wadya bala miwas sangganing para kadang dadan kantun rawi menata agung ing Darawati sumawon nata ing Mandura dadi kemangunu jiling pangan dika Sanata Prabu Darma Kusuma inggih dereng kababaring lisan longlong ram yang ningkang sasongko kemenyar Om Om
Non ning base wakan kusono maneka warna Beteng Udyono Myang Pandra Sarwarukma Manik Noro Noro Wata Om Ono Prabanyo kang su merat kenyaring tejo leliwara Lir Kaji siring tatit Kum
Agung Wimbo kekondo amre mi ingin ka tiuping maruto maruto mando mengambar kumas oh. Agung mugi ngayomono marang projeng amarto sak isinipun Koko Prabu Koko Prabu jimat sesembahan kulo Koko Prabu pengayoman kulo ing Dwarawati inggih namung paduka surya pepajaring para Pandhawa bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka. Sohori kelenggan sak mangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten projeng Amarta Koko Prabu. Ya jagat pangestu kula wayah tur jagat Yayi. Jernamenipun sampun kewajibanipun ngroko ing Dwarawati. Mila sasampunipun kula tampi nawala. Sareng kula surasa isining tulis sak lebeting nawala bire. Luwih kelenggan sak mangke. Nyai Prabu Darma Kusuma anem bali sawanipun ing Raka Indrawati. Ngantos kados kula gelak lampah kula daya-daya prapting ing kajangka mboten wonten ing gumana musik. Salebet manahipun ing Raka Indrawati kejawi namung enggal kula prapting datulya projeng Amarta. Tumunten nampi timbalanipun paduka Nyai Prabu Darma Kusuma. Nyai Prabu. Gandeng sak mangke sampun keparang sowan wonten projeng Amarta. Keparang wamba baron ingkang sejati wonten wigatos menapa dene paduka Yayi Darma Aji amboyongi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Yayi Prabu Darma Aji nun amit pasang kalimat tabib tinebening lodune dumawaing tawang tuwang Yayi sampun kinten kula tumut-tumut dhateng perkawisipun para Pandhawa babar pisan boten namung mugi dados neng kawiningan duk nalika semanten ing Raka sowan dhateng projeng Indrawati Yayi Prabu Kresna sampun tata-tata samapta ing gati sawijining diri nedya tedhak dhateng projeng Amarta mila tumuntun ingkang Raka munjo atur kersanipun kadang paduka ing Dwaraka bila ingkang Raka mboten badhe kantun kepareng badhe anderek sowan dhateng projeng Amarta malah Yayi Prabu Kresna nalika semanten paring palilah dhateng Raka ing Mandura mila menawi wonten perkawis saha mboten awrating penggalih dinten samangke ngroko ing Mandura daya-daya ugi badhe ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka Yayi Prabu anem bali sowanipun ing ngroko ing Dwarawati pun Yayi Prabu Kresna Yayi Darma Aji mugi pareng mambabaron ingkang sejati ing ngroko nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Darma Kusuma ing Amarta Yayi Prabu Darma Aji Hendra hinggang muswitorum kasiring samirono mri oh
sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya Prabu sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka Kanjeng Koko Prabing Mandura kepareng tedhak wonten ing Projeng Amarta. Namung gandheng perkawisipun Pandhawa menika mboten perkawis kula pribadi. Nanging menika ujupipun para Pandhawa gangsal cacahipun. Menapa dipun keparengaken kula badhe tetarosan langkung riyin kalian para kadang. Yayi menika langkung prayogi. Orkudara. Nggih. Koko Prabu Mandura nderekake jengkaring Koko Prabing Dorowati malah rikel nggen sak mengko wis kepareng rawuh ning Praja Ngamarta. Yayi apa ya bakal pun kakang aturake kelawan Kanjeng Koko Prabing Dorowati babakan gegayuhaning para Pandhawa. Ora sah dadak walang ati. Moro kage wedharna. Malah tumrapaku kepasang Yogya katuju ing ngenu dene Bala Dewa tekan negara Ngamarta. Yen mung tekan negara Ngamarta mung butuh ngerti wae, ora usah dadak mbedharake. Nah yen panjenengan arep bebantu marang para Pandhawa, syukur bagi sekti jumuruh. Werkudara, Bala Dewa kakang kowe piye? Kosik, janjane iki ning perkara apa? Lah kok dadi kaya mengkono rembuking siadi kelawan pun kakang. Lho, apa yang pancen pun kakang dibutuhake tumrap kadang-kadangku para Pandhawa? Aku tak takon karo Sira Yayi, kadangipun kakang ing Jodipati. Apa tau tate Bala Dewa ora sak biantu kelawan pun Sang Amarta? Yunadian pun kakang kuwi arang-arang sowan marang Praja Ngamarta. Nanging pendak-pendak Pandhawa ana kerepotan pun kakang tertentu mesti melu-melu cawe-cawe perkara ning para Pandhawa. Yo, yen pancen kaya mengkono. Mbarep kakangku, moro lagi ngendika. Apa wigatining bakal mbok aturake marang Kresna kakangku? Koko Prabu Ndarawati, wonten dawuh Yayi. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun Pandhawa sampun sarembak. Krana sampun nampi nugrahing Wang Mahanasa mujudipun negari Ngamarta ingkang semanten. Saha sakmangke anggen kula mangreh bawat perintah negari Ngamarta pranyata sinengkuyung dening para kawula dasih sak projae Ngamarta. Ketitik negari Ngamarta sak mangke mujudaken praja ingkang adil warata tias bagya mulya kawulanipun kebak ing katentreman tuwin karukunan sedaya tebih saking regejegan ingkang dipun ajab namung kamanunggaling para kawula sesarengan hangangkat dhateng praja Ngamarta mangayu bagya sekti jumur ingkang mekaten. Koko Prabu, kanugrahan saha kabunganing mekaten menika kala wau Pandhawa badhe ngucapaken syukur ngersanipun Gusti Ngemahanasa sarana Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Inggih menika tandha syukuripun Pandhawa dhateng para Jawata ingkang sampun paring kanikmatan tumraping para Pandhawa anggenipun mapan wonten ing Praja Ngamarta. Nanging gandheng rumangsani Puntadewa menika cupeting nalar cingkrang ing samukawis. Mila sareng sak mangke wonten aturipun kadang kula supados kula hamboyo ngirawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu ingkang wigatos naming badhe kula suwuni pepajar. Koko Prabu, kula pitados paduka ingkang sampun mangertos rampataning sesaji Raja Suya
sak mangke kula aturi paring pangandikan menapa kemawon ingkang kedah kasawisaken dening para Pandhawa nadyan pepanggil rerubo menika awrat nanging kadang kula Werkudara menapa dene Janaka ingkang sampun sagah angulari syarat srananing sesaji raja suya Kaka Prabu jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat yayi kula nuwun sewu ingkang sepisan menapa sampun rembak kanthi saestu bilih sesaji raja suya menika badhe kawontenaken wonten ing mrajing Amarta krana sesaji raja suya menika mboten saben Alindra saged ngawontenaken kacariyos nembe sepisan Alindra ingkang saged ngawontenaken inggih menika Prabu Sri Mahapunggung ing purwacarita duk nalika semanten inggih namung menika ingkang saged ngawontenaken sesaji raja suya krana awrating syarat srana nanging apa dene para Pandhawa sampun sarembak badhe ngawontenaken sesaji raja suya ingkang raka Indrawati namung jumurung dederek yayi sasampunipun kula midhangaken sabdanipun yayi kadang kula ing Amarta manah kula tumunten bombong dene para Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji raja suya upamiya sak mangke Pandhawa saged kelampahan ngawontenaken sesaji raja suya menapa mboten saya kuncara saya anjaying bawana lenggahipun yayi Prabu Darma Aji anggenipun minangka dadi makutaning bangsa ing Amarta Kresna, iki kula wonten dawuh mara siadi matura marang Yayi Darma Aji, syarat srana sesaji raja suya ingkang kudu dicawisake supaya sesaji mau sah lan tinampa dening panguwasaning para dewa. Kaka Prabu ngestaken dawuh, Yayi Aji, kula wonten timbalaning adawuh. Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten maring adawuh Kaka Prabu. Mara diage midhangetna ya Dimas. Sesaji raja suya kuwi ora gampang Werkudara. Yo panjen aku wis rembugan karo mbarep. Nanging nadyan ora gampang Werkudara saguh golek syarat sranane. Yayi, kula nuwun sewu. Ingkang sepisan sesaji menika kedah sineksen Brahmana cacah 7. Ingkang samyang ngrepekaken kidung suci mantra rahayu. Monggo kanthi penggalih lila legawa mboten kanthi kapeksa. Brahmana cacah 7 menika ing mangke badhe ngesokaken mentega suci kinarya syarat srana lumadining sesaji raja suya. Kaka Prabu, menawi namung Brahmana cacah 7 menika mangke kula kinten Pandhawa mboten badhe kawraten jer kathah sumitraning Pandhawa ingkang wujud Brahmana pandhita. Ing mapan wonten jagat menika Kaka Prabu dening kang angka kalih syarat srananing sesaji kedah wujuding wulu wetu bumi negari Amarta inggih menika pola kependem pola kesimpar pola gumantung lan sak pituripun kedah mlempak wonten ing alun-alun negari Amarta ing salajengipun sesaji menika mangke dipun anggep sah menawi sineksen Nalindra cacah 100 mongko Nalindra menika kala wau kanthi penggalih ingkang boten dipun peksa kanthi manah ingkang lega kanthi manah ingkang ikhlas nekseni lumadining sesaji raja suya. Wah, yen ping syarat kaya mengkono aku ing bakal mujuti. Werkudara, nggih. Dene ingkang pungkasan ingkang saben Alindra ora bisa nglakoni sesaji raja suya mau kudu nganggo sesaji kurban. Sesaji kurban gage kowe paring pangandika. Kudu nganggo kurban apa? Apa kebo, apa sapi? Pira cacahe aku ing bakal mujuti? Dudu wujuding satu kewan, Yayi. Dudu wujuding satu kewan. Iya. Nanging kurban ingkang dak karepake ana ing kene sesaji raja saya mau kudu nganggo sesaji kurban mongko kurbane ya kuwi wujud menungsa kurbane wujud menungsa kena ngapa sesaji raja saya dadak nganggo kurban wujud menungsa Kaka Prabu menawi tetilo kedah damel sengsaranipun sesaminipun agesang dinten sak mangke kula jabel anggenipun badhe ngawontenaken sesaji raja saya boten badhe kelampahan Puntadewa nyumurupi dhateng pejahipun sesami krana kinarya srana kamuktenipun para Pandhawa. Kaka Prabu kula mboten badhe amentala menawi kedah mangun kabagyan kanthi ancik-ancik dhateng kunarepanipun tiyang sanes. Kula nuwun sewu Yayi. Ingkang kula kajengaken wonten ing mriki menika mboten selama ing menungsa wantah. Nanging wujudipun Alindra ingkang watak angkara budi candala mongko sampun boten saged dipun endhakaken tegesipun sampun wegah nampa wewarah nampik pitutur becik tegesipun Alindra menika kala wau sampun boten saged dipun nemutaken sami kemawon para Pandhawa menika ngisas angkara murka wonten ing jagat mila ingkang saking menika
kedah taliti ang upaya Nalindra ing minangka dadi ganjring sadra jasaya. Nuwun mawonten Yayi. Menawi ing dados korban menika Nalindra, Nalindra lumrah kula kinten Pandhawa badhe nyandhang dedusan ing badhe mboten ical salaminipun gesang. Nanging sarang kula midhanget aturipun Yayi Kresna bilih ing kinarya korban menika Nalindra ingkang watak angkara budi candala. Menika sami kemawon Pandhawa netepi dhateng kewajibanipun minangka utusaning adil Ambrasta angkara murka ingkang gumelar wonten ing jagat menika. Inggih. Nanging nadyan ingkang kedah dados kurban menika kala wau Nalindra ingkang angkara budi candala. Koko Prabu, kula mboten badhe mentala. Mbarep kakangku. Ora kudara piye? Mbarep kakangku ngrembuka Brahmana cacah pitu. Kowe ngrembukana wulu wetu negara Ngamarta, Pala Kependhem, Pala Kesimpar lan sak piturute. Aku karo Janaka tak ngrembug ratu cacah 100 kinarya nekseni sesaji raja suya kanthi ati sing ikhlas. Soho aku sing bakal golek ya kuwi kurban minangka ganjeling sesaji raja suya. Ora kudara nadyan si adi ingkang tumindak nanging pun kakang uga bakal kelepetan dedusan. Ora, aku ingkang bakal nandang dosa upama udu ana dosa ing tinampa dening Werkudara. Mula kang sangka kuwi Kresna kakangku mula kake tuduna babarna pisan miturut paningale Kresna kakangku sapa ratu ingkang pantes minangka ganjeling sajraja suya ingkang kudu dadi kurban supaya sajraja suya sah tinampa dening para Jawata. Werkudara, piye yen sing ditakon perkara sapa Nalindra iki bakal dadi ganjeling sajraja suya? Yayi, dina iki pun kakang ora durung bisa ngaturake merga isih sinengker dening panguwasaning dewa. Nanging muga-muga ora suwe meneh bakal tinar bukul dalan bisa nemokake sawijining Nalindra ing kudu dadi korban ana ing sajraja saya iki Dimas kadangipun kakang Jodipati. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Ordo kura rek kiri kiri. Ronanggono magawiyo gelar Bung Bung Tidak madaling pasiwakan Samnya mendengatakan madaling pun noto yang ngamarto Tuhan alindering yang wijaksono wasis Tinampi noto yang dihormati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Datosaken tintrim madaling pasiwakan negari ngamarto Nadyan gegodhongan ten ngobah samirana dhateng mampah. Nadyan ten ngamarta Prabu Darma Kusuma meger meger nganti kaya pratima kencana. Pratima tegese golek kencana mas sumara cayaning ten ngamarta nganti kaya golek kencana. Nglenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujaring maganten wardu jarawangeca. Nginanga durung abange durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri sebarbon amuk apa to kang dadi darunane. Orang macan orang ke gajah medojo kemantilan kejawi wonten satu giling Nalindra telata sabrang yang mantun miyak sagungkang samnya sumiwo minggah datu loyo galia galia karyoki cingak kang samnya mulat geger sanggianing poro kauling samnya ngomlingani sowaning sang Nalindra mengmono yang poro kauling konco pihak pihak no dayo minggir jalo dalan jalo dalan jalo dalan jalo dalan Lan won sinuwun.
mendak alon toto trap silaniro. Ngaco maken astaniro kale. Astaniro kale pisan. Yan ngandika magawe obronto. Yan ngandika magawe obronto. Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula ngunjuk atongreso paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten satunggiling nalindra saking tlatah sabrang mbok menawi ingkang sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan Koko Prabu jagat wasaning ubotor wayatur jagat Koko Prabu nggih wonten nalindra ingkang sowan mangka tanpa tinimbalan. Wah la iya aku ya ngerti. Wah sajake pancen wong sugih tenan ratu ingkang sugih mlegedhu sandangane sarwa masmuti ora jamrut hergeni. Wah untune wae dimas apa ora jeneng wong sugih Koko Prabu kok pirsa. Mengko Nalendra menika ngukuraken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, nalika sowan iki mau joget-joget iki mau prengas prenges prengas prenges. Untune ketok le Mas kabeh. Mesthi wong sugih. Inggih, Nalendra mbok menawi Nalendra Bondo Bandu sajae ngono. Yayaji. Tumunten katimbalana menapa sowanipun wigatosipun menapa? Nalendra saking pundi?